Bismillahirrahmanirrahim. Qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idzal la amsaktum khasyatal infaq wa kanal insanu qatura. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Israila isja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu mashura. Fa'arada ay yastafizzahum minal ardi fa'aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Wa qulna min ba'dihi li bani Israila askunul arda fa idza jaa'a wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Kul ngucapa sira Muhammad lagu maring kufar atau lagu maring tiang kathah. Lau antum diparil utawi sira kabeh, diandekan diparil utawi sira kabeh. Iku tamlikuna iku miliki sira kabeh utawa nguasai sira kabeh utawa dadi ngrajani sira kabeh. Tamlikuna iku dadi nguasai sira kabeh utawa miliki sira kabeh. Khazaina rahmati rabbi ing pira-pira khazanae pira-pira gudange rahmate pangeran ingsun. Minar rizki saking rezeki wal matori lan udan. Idzan nalikane mengkono la amsaktum yektine bakal ngekang sira kabeh to ngeker sira kabeh ela bakhiltum yektine dadi tambah medhit sira kabeh. Kowe umpama tambah sugih tambah nguasani donya, kowe tambah medhit khasyatal infaqi krana wedine enteke khazain, enteke donya, enteke khazain. Khaufa nafadiha tegese kuwatir enteke khazain. Bil infaqi kelawan sebab nglakoni infak. Fatak turu mongko dadi sebabe medhit sira kabeh. Wa kana lan ana sapa al insanu sapa manusa iku koturon iku akeh medhite iku dewatak dasar medhit bakhilan tegese dewatak dasar bakhil to medhit. Walaqad atena lan teman-teman maringi sapa ingsun Musa ing Musa tis'a ayatin ing 9 pira-pira ayat bayinatin ingkang jelas-jelas kabeh wadhihatin tegese ingkang jelas kabeh. Wa ya titisu ayah iku alyat iku tangan, maksudnya tangan sing iso warna sinar. Fa idza hiya bidul nadirin wal asalan tekan tongkat. Wa tufanu lan tufan. Angin topan wal jaradu lan walang. Walang sing musibah wal kumalu lan kutu ta itu mawaddufati lan katak atau kodhok wadamu lan darah. Awit tamsu to kehapuse wajah. Wasini nulan pira-pira wasinina lan pira-pira napa sing paceklek. Wanak susamaroti lan kurangi pira-pira buah-buahan. Fas'al mongko takok sira ya Muhammad wa Muhammad bani Israila ing bani Israil. Anhu sangking ikilah masalah Nabi Musa soal takririn kelan takok sing nguatno lil musyrikina kedhe boro-boro musyrik nguatno ala sidqi kae ngatasé bendere sira Muhammad. Au faqulna lahu is'al wa fi qira'atin bilafdil madhi fasa'ala bani Israil mboten fas'al tapi fasa'ala. Ifja analikane teka sapa Musa hum ing bani Israil faqala mongko ngucap lagu maring Musa sapa Fir'aun inni la azunnuka ya Musa masyura. Ini saat temen ingsun la azun yektine nyangka ingsun ka ing sira ya Musa tak sangka mashuron ingkang den sihir. Makhdu antegese ingkang den tipu makhluban tur ingkang den kalah napa ala aklika ing atase akal sira. Dianggep wong stres, dianggep wong edan. Kala dawuh sapa Nabi Musa laqad alim ta teman-teman ngerti sira Musa. Ma anzala ora nurono haulail ayat mengkon-mengkon ayat sapa ila rabbis samawati kecuali pangerane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Basa ira khale dadi pira-pira ibarat atau pira-pira teladan, ibaron tegese pira-pira teladan. Walakinaka tapine uta sira Firaun iku tu'ani iku angas sira Firaun. Wa fi qira'atin bi dhammit ta lan dhammita qala laqad alimtu mboten laqad alimta de laqad alimtu. Wa inni lan sak temen ingsun la agum nek tene angka ingsun ka ing sira ya Firaun Firaun tak sangka masburon ingkang rusak. Halikan tegese ingkang rusak au masrufan utawa ingkang den enggokno adil khairi saking keapian. Fa'arada ayyastafizzahu Fa'arada mongko ngarepno sapa Fir'aun ayyastafizzahu yen ngusir sapa Fir'aun hum ing Musa
ay yukhrija sing ngarepno sapa Firaun ing ngetokno Musa ing Musa wa qaumuhu lan kaum Musa minal ardi saking bumi ardi Misra tekse bumi Mesir fa akhrajnahu mongko nenggelamno ingsun hu ing Firaun wa manan wong mahu kang sertane Firaun jami'an halis kabehane wa kunalan ngucap sapa ingsun mibadi saking sause Musa li Bani Israil maring Bani Israil uskunu netepono sira kabeh al-ardh ing bumi fa idza jaa mongko nalikane teka apa wa'dul akhirati apa janji sing terakhir aisa ati tekse kiamat Cina mongko bakal nekano ingsun bigum ing sira kabeh lafifan khalik bergelombang utawa khalik berkelompok jami'an khalik berkelompok antum ya sira kabeh wahum lan Bani Israil. Muni kula terangno separo mawon sing mungkin sing separo tentang Nabi Muhammad. Niki wonten ayat tentang kritik terhadap pola atau watak dasar orang sing sugih. Mboten sugih desa, sugih kabupaten itu sing melarat, maksudnya sugih tenan. Umpama manusa nu miliki khazanahe rahmate Allah, iku mesti tambah medhit. Ya, artinya wong tambah sugih mesti tambah medhit. Senajan to medhite wong sugih kuwi jek luwih akeh timbang lomane wong melarat. Anggere. Medhite wong sugih nasional iku nak bayar zakat jek 1 miliar. Lomane wong melarat ya ora tau zakat wong jeneng melarat. Tapi sekarang itu di kota sedang dikembangkan logika infak, orang-orang kaya itu sadar infak. Makanya sekarang itu donatur-donatur kota itu sedang mengembangkan lembaga-lembaga agama itu sehat semua, karena memang sekarang itu trennya itu baru sadar-sadarnya orang kaya mau zakat, mau infak. Secara nasional wonten rumah zakat, ya, tenggene Jakarta wonten basis badan infak dan apa zakat. Dan lembaga-lembaga kayak di Universitas Islam Indonesia atau UGM yang wonten lazis lembaga infak dan apa zakat, terus rumah zakat, basis dan sebagainya. Itu keberhasilan ulama atau orang-orang baik, ya ulama atau ustadz atau orang-orang baik untuk memberi penyadaran sama orang-orang kaya. Logika penyadarannya itu mudah sebenarnya, kalau kita mau berpikir serius itu mudah. Begini. Orang tuh kalau punya mobil Mercy, ada mobil Mercy regane 1,5 miliar nopo sak miliar. Niku untuk perawatan niku kena nggo makani cah yatim 10. Kok oli ini mobil Mercy gua 500.000 piro. Paham? Engko tuku bensinnya 1 liter sing super nopo niku ya larang. Semua peralatannya larang. Apalagi orang-orang kaya yang punya selera aneh, misalnya ngrumat bulldog utawa herder. Niku jatah dagingnya itu 1 hari 5 kilo, gue ngrumat cah yatim niku. Lah nak di herder sing sedina daging 5 kilo niku artinya nak 50.000 pun 250.000 ping sak wulan terus itu nggo ngrumat apa herder. Kalau orang-orang kaya kota itu kan aneh-aneh, kadang punya kebun binatang mini dan itu artinya biayanya apa tinggi nggih. Sekarang tuh alhamdulillah di Jakarta, di Jogja, di mana-mana orang-orang kaya yang punya selera aneh-aneh itu memang tetap dilakukan, selera anehnya tetap dilakukan, tapi mereka sudah membandingkan dengan andekan itu disumbangkan pada fakir miskin atau pada yayasan Islam. Artinya tingkat keborosannya untuk hal-hal yang kayak begitu diinfakkan sama fakir miskin atau yayasan. Dan itu yang sekarang baru digarap kayak Ustadz Mansur dengan banyak bikin pondok tahfidzul Quran, terus ya banyak lah orang-orang yang menggalang dana dari donatur-donatur yang cara berpikir sekarang sudah mulai benar, yaitu dibandingkan kayak begitu. Mereka wong sugih niku nak mboten diingatkan begitu, biaya untuk asetnya itu lebih tinggi ketimbang napa umpama digo ngrumat sinten fakir napa miskin. Nggih jenengan bayangno wong ngrumat mobil senilai 1 miliar, itu putaran perawatannya itu 1 bulan minimal masih 2 juta. Nggo ngrumat napa? Nah itu nggak dikesodakoh, itu manfaatnya buat karuan. Karena tidak mungkin mobil rego 1 miliar kok oline rego ning dalan. Pas pinten tamu pinten itu 20.000 orang buatan. Nah sekarang alhamdulillah kesadaran itu ada. Tapi tetap saja ngendikane pangeran, kalau kamu yang menguasai aset dunia ini, tentu kamu akan takut lamsaktum khosyatal apa? Infak. Nah, sekarang tuh orang-orang tuh tertipu. Karena sekarang ada lembaga-lembaga donor, misalnya kayak orang-orang kaya di Amerika, di Eropa, itu mereka memang ada donor. Kalau ada gempa, ada tsunami nyumbang sampai miliar.
Tapi mereka itu dapat uang dari karena menggarap aset-aset kita. Misalnya Amerika nggarap Exxon Mobil di Indonesia, nggarap berbagai perminyakan di Indonesia, Freeport dan sebagainya. Memang ada dana safety net, dana sosial. Ya dan memang miliaran karena dari aset triliunan tentu miliar. Sementara kita sing mau dunia dikano separo wae cek 20.000 dunia induke mbok 50.000. Dikano separo mbok selawe napa? Tapi ini jadi pelajaran gitu. Mana kalau matur nuwun nggih sampai tiang-tiang kota sing menggalang itu. Sekarang itu ada kesadaran gimana orang-orang kota itu sadar bahwa saat mereka itu kikir terhadap fakir miskin, saat mereka kikir terhadap yatim piatu, toh mereka mengeluarkan uang puluhan juta untuk aset-aset yang mereka miliki. Pemenang sing nak diselera aneh-aneh itu tadi kayak ngerawat mobil mewah itu ya biayanya tinggi. Ngerawat benda-benda seni itu juga biayanya tinggi. Kemudian wong kota sing diselera mobil mewah sitok Alphard 1 miliar, wis ngono di mobil antik 5, golek suku cadange tok ning Jerman. Bahwa itu biayanya berapa untuk memenuhi seleranya? Tentu karena putaran biayanya tinggi, mereka pasti la amsaktum khasyatal infaq. Nak duitku 1 juta tak kena fakir miskin, yang kok nak tuku oline Alphard piye? Nak tuku oline Mercy piye? Bahkan apa sudah kau fakir miskin rasido, langkau herderku gak mangan sedino entek daging 4 kilo. Wong fakir miskin dibandingin apa? Herder. Paham ya? Ini penting kalau terangkan. Makanya pentingnya umat Islam punya ketegasan hukum. Ini kados tengene fikih-fikih. Ngerawat hewan sing gak jelas manfaatnya harus divonis haram. Karena efeknya nanti orang tidak peduli. Efeknya orang tidak apa? Tidak peduli. Saat ini sampai delok mau. Wong lagi duwe sapi, kowe ora tau ngedusi anake, malah esuk ngedusi sapi. Lha iku kan mboten usah ado-ado. Paham ya? Wong seneng manuk perkutut, esuk-esuk dilapi, kandange dilapi, padahal anake bekompol dibeno. Tapi nak telek perkutut, esuk napa? Steril terus. Artinya betapa manusia itu mudah lupa. Ngger duwe mainan, di kesenengan wis. Begitu juga menyangkut dunia sepele, kok tiang-tiang melarat niku rak mestine kudu sayang mbek anak. Iki gara-gara gelas dipecahno anake, anak ditabuki. Gelas regane mok 2.000. Jiwet anake ditabuki mau anake mriyang, preksa entek 200. Oleh kedunya nomor gelas pecah. Nak kula tak haram tenan bojo kula nyentak anak perkara gelas pecah, TV meneh gelas, TV pecah kira-kira ora tak sentak. Mosok anak kok dibandingno TV, anak kok dibandingno gelas. Ya itu tadi, karena kita merasa memiliki. Jadi cara ilmu hikam, cara tasawuf, kenapa terjadi khasyatan infak? Karena salahnya kamu tamlikuna khazaina rahmati rabbi, kamu merasa memiliki. Jadi awal dari kamu kikir karena merasa memiliki. Itu beda dengan dari awal kamu hanya merasa titipan, merasa itu milik Allah yang diamanatkan ke kamu. Karena itu bisa merekonstruksi, bisa merubah pola pikir Anda. Misalnya sampai di duit ngerasa itu mau titipane pangeran, wae pangeran. Tentu cara kamu berpikir wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, bahwa dalam harta yang kita miliki ada hak bagi orang lain. Tapi kan kita terbiasa dengan bahasa keangkuhan, ini milik saya, hak saya. Paham ya? Makanya cara ilmu-ilmu tasawuf, wong nak salah awale mesti salah mrine. Sing disebut al bidayah lahiyan nihayah. Al bidayah lahiyan nihayah. Kawitane perkara mesti dadi akhire perkara. Sampeyan nak duwe dhuwit 50.000 dari awal ngerasa wae pangeran mau titipan. Iku lomo ya gampang. Tapi nak dari awal ngerasa waekmu ya angel. Sampeyan dadi kiai nak ana santri kirimane pangeran, cek bubar cek apa ya enteng. Dhisik sing nekakno pangeran saiki sing bubar pangeran. Tapi nak ngerasa wae ngaji kiai liya godhenge ra karuan. Terus meriang. Mergo ngrasa wae dadi kuwi ana asal usule wong medhit wong drengki ya ana napa asal usule. Paham ya? Ngrumat anak bojo nggih ngoten. Kula nu nganggep bojo kula ya amanate pangeran sing dititipno kula kan ngrumat anak nggih. Sehingga tingkat otoriter kita, tingkat otoritas tertinggi kita, tingkat otoriter ya sifat-sifat menang sendiri ya kurang.
Dong aku diamanati ke otoriter. Coba kalau itu kamu, wong wedok wani wong lanang. Wong lanang pemimpin tertinggi. Oh, terus saya naik dewe. Makanya itu ada orang salah langkah itu ya dari awalnya cara berpikir salah. Makanya kalau maknani wa tamlikuna khazaina rahmatir rabbik ngrasa duwe. Sebenarnya dia tidak pernah punya tapi ngrasa napa? Ngrasa. Coba kalau zaman Kanjeng Nabi nak nglatih wong lomo itu gampang. Pancen Nabi wong pinter tidak nglatih. Misalnya ada cerita gini, ini jadi pelajaran bagi kita. Suatu saat Nabi itu tanya Aisyah, saya ingin sarapan dengan daging yang tadi. Jadi Aisyah, wah muntelas ya Rasulullah, daging yang tadi sudah saya kasihkan fakir miskin. Jadi Kanjeng Nabi, kowe salah Aisyah, sing mbok kekno sing ijek. Jadi alhamdulillah sah ijek ana sing ijek. Artinya kalau daging itu dimakan untuk kepentingan pribadi, kanggo selera, niku entek. Mergo dekne entuk hadud dunya, tapi justru dikekno fakir miskin niku ijek. Alhamdulillah sah kok ijek. Lemun kula kok ana fakir miskin lah ya iku malah sing ijek. Sehingga orang-orang dulu itu karena anut Kanjeng Nabi itu biasa misalnya di duit 50.000 dikekno wong 20.000 digo ngamal. Mergo ben ana sing ijek. Paham gitu? Ben ana sing ijek. Nah, kita kan walian muni sing ijek sing ning kota. Pancen uteke wis Cina. Paham ya? Dadi niku Kanjeng Nabi cara nglatih pinter. Dari awal dilogikakan begitu. Begitu juga masalah ibadah. Kita ini kalau istirahat, tidur atau santai itu jenenge ngenakno awak. Itu kan bodoh. Wong tidur layah-layah kukar-kukur ning ranjam kok jare ngenakno awak. Itu kan melecehkan harkat manusia. Nah Kanjeng Nabi boten dari awal darani istirahat itu kayak sholat. Kanjeng Nabi itu kalau punya masalah ekonomi, masalah beban sosial itu sering cerita ning Bilal, arifna ya Bilal. Mbok aku paringi istirahat Bilal, aku kasih istirahat. Apa istirahatnya Nabi? Yaitu saat Bilal azan dan bergegas melaksanakan sholat. Sampai Nabi ngendikan wa qurratu aini fis sholat. Aku itu tenang nak sholat Bilal. Sehingga beliau tersiksa. Kalau tidur itu tidak merasa nyaman karena menunggu sesuatu yang disenangi Nabi yaitu sholat. Sehingga kalau sholat, kalau kita akan kebalikan, sholat itu problem. Mergo ganggu wong tuh. Kalau Nabi kebalikan, titah manusia sing seneng turu seneng istirahat dianggap problem. Karena beliau syauk isek cepet-cepet napa sholat. Sehingga kalau Nabi pas sumpek, pas sedang ada masalah sosial atau keluarga niku ngendikan teng Bilal arifna ya Bilal, bu aku dikasih istirahat. Niku nak Bilal sekali azan, niku Nabi wajahnya kita berbinar-binar senang. Dan itu rahasia bagi Aisyah, sudah rahasia keluarga. Do senang semua keluarga senang. Mergo Nabi badhe napa? Salat. Nabi ketok ceria, ketok senang. Mergo Nabi sendiri mbak dawuh wa qurratu aini fis salat. Sehingga dengan cara berpikir begitu, itu beliau mudah sekali, atau yang meniru beliau mudah sekali melakukan tata jafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Karena muslim sejati kan logikanya gampang. Masa saya orang yang punya akal, punya iman, nikmati kukur-kukur ning ranjam ambek molat-molet. Mestinya aku luwih nikmati datang mencari Tuhan, yad'una rabbahum khaufan wa tama'an, bercengkrama dengan Tuhan, bermunajat dengan Tuhan. Sehingga ketika bercengkrama dengan Tuhan, munajat, tahajud itu nyaman. Sehingga nganggap tidur itu problem. Hanya itu kodrat manusia, ngantuk ya kita tidur. Tapi dari awal dianggap problem. Ibadahnya yang dianggap satu pesta, satu arus, satu nopo pesta. Paham ya? Nah kita kan walian, nopo? Ya. Tahajud dianggap problem, kukur-kukur ning ranjam dianggap pesta. Ini kan bodoh. Tobat ya, jangan ngaji ini nopo? Tobat. Itu penistaan harkat manusia, paham? Penistaan harkat nopo? Kita yang katanya punya akal, punya visi modern, jebule ngledek mau seneng kukur-kukur dhuwur ranjang. Bagaimana orang kaya ini punya harkat ketika pesta dengan Tuhan, munajat dengan Tuhan dianggap sebuah problem. Akale ning ndi? Pesta ambek pangeran dianggap problem. Dan ini yang dilakukan para nabi. Sampai Sayyidina Umar ketika kena panah dan ketika ditarik itu sakit. Mergo panah itu bentuknya kados pancing, tambah modu ditarik tambah sakit. Mergo bentuknya kados pancing, ngoten grendele.
Apa kata Sayyidina Umar? Ya wis mbok jupukna aku pas salat. Ketika beliau pas salat dijupuk niku mboten krasa. Aku salat was ono salam krungu. Ono apa ya krungu. Paham ya, itu jenis al-bidayah lahian nihaya. Kalau kamu dari awal cara merekonstruksi pikiran salah, jadi kamane background cara berpikir itu salah, nggih salah terus. Misalnya lomo gini kan, carane lomo piye? Dari awal kita jangan menganggap kita punya harta. Kados kula lah contoh yang saya alami. Kados kula ngaji begini itu dari awal niat lillahi ta'ala. Ya sudah saya nyaman. Pokoknya mulang Quran aku senang. Mergo iku kitab buah. Sudah. Sehingga saya tidak mudah kecewa tentang fasilitas, tentang hak-hak saya. Coba kalau dari awal saya punya tradisi transaksional. Ngaji gak diregani ngene loro kabeh ngati ya loro ya rapat ikhlas ya. Itu kan karena salah awalnya. Makanya ulama-ulama dulu mentradisikan orang harus cara berpikir kata Sulam Taufik, kata Sulam Sapinah, ya kudu minallah wa ilallah wa billah. Sing cara wong latihan ngaji ngrujukno bingung min huwa la huwa bihi maksudnya minallah wa ilallah wa billah. Kita punya rahmat begini ya, kita iman dari Allah. Kemudian rahmat ini kita salurkan, kita ngajar, kira sedekah juga karena Allah. Punya kekuatan itu semua juga atas nama rahmat Allah. Sehingga itu membunuh keangkuhan, membunuh kepikiran, membunuh hal-hal yang jelek. Tapi dari awal kowe ngerasa duit ku WM. Ketika sedekah ning wong ya ngerasa wong utang jasa mbek kowe, mengko duit ku jare WM. Wong iku utang jasa ning kowe. Lah nek kowe didik 10.000 wis dadi pahlawan, kok pangeran sing di bumi ra dadi pahlawan utekmu udah kok endi. Kowe semper ta semper. Mulan bener Quran ana wong ra ikhlas diarani kaumun sing layak kilun, wong ra ndek akal. Wong ra ikhlas cara Quran wong ra duwe napa? Akal. Logikanya jelas. Kalau saya punya uang 1 juta tak kasihkan orang, saya merasa pahlawan. Bagaimana yang punya bumi nggak dianggap pahlawan? Wong kula iso liwat ngekekno fakir miskin ya liwat bumi ku wae pangeran. Engko aku di dhuwit kok adol jagung sing gawe jagung ya pangeran. Misalnya aku mergo dadi visioner dibayar dadi profesional sing negdir rahmat iku ya pangeran. Lho saiki didik 1 juta tak kena fakir miskin iso undat-undat. Iku nek ora saking semper wong. Makanya ikhlas itu logika tertinggi. Saya itu pernah seminar teng Jogja ditakoki, kenapa Pak umat Islam menyarankan ikhlas? Jawaban itu enak. Ikhlas adalah logika tertinggi seorang manusia. Karena dengan ikhlas artinya kita berpikir objektif. Jika Anda punya uang 1 juta kamu kasihkan fakir miskin dan kamu merasa itu uangmu, itu namanya tidak rasional. Bagaimana Anda merasa itu uang kamu? Ya, karena yang kerja saya, kamu pakai apa kerja? Pakai tangan kakimu, itu yang bikin juga Allah. Semua itu ciptaannya Allah. Kamu bisa melakukan itu juga ciptaannya Allah. Bagaimana mungkin kamu merasa kalau uang itu milik kamu? Makanya sama-sama ngaji Quran, nak wong alim yang kastanya tinggi, tentu dia akan baca walillahi mulkus samawati wal ardh, bahwa semua ini milik Tuhan. Ya akhirnya bisa melakukan innama nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Aku ngekei mangan kowe iku ikhlas, ya ora kepengin mbok wales, ya ora kepengin kata matur nuwun. La nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Karena logika ikhlas itu paling gampang. Kula nu mboten nyesal misalnya sampeyan dadi kiai bubar ana sing seneng, kula mboten nyesal. Semua amal yang saya ikhlaskan itu pasti abadi di depan Allah. Meskipun mungkin cara lahir ada genjang-genjing di kehidupan ini, misalnya rasanya jadi kiai kadang yang naik turun ke gelombang. Nah, kalau betul nanti kepikir. Ngomong-ngomong kalau sering konsultasi be kalau, gue sama jadi kiai kok pede, ngamal apa cara pede jawaban dulu. Nah, nak sebenarnya misalnya gue, jangan ditekdir jatuh, rano sing seneng gue, rano jatuh, nak rai kelas gue jatuh, angker ijek kelas orang jatuh. Nah, saya kira aku di pengaruh ya mulai ibadahku ngaji, sebenarnya nak pengaruh bubar ibadahku wiridan, dewan gampang loh, repot kan. Ibadah yang kedua ya infak pas melarat ya sabar toh macam ibadah yang melarat apa meneh pas dadi kiai ibadah yang mulang setelah dadi kiai wiridan kok repot. Artinya kalau semuanya berdasar ikhlas itu pasti nyaman, pasti apa? Nyaman. Tapi kalau dari awal berdasar hadzun nafsi, hak-hak kita itu akan rusak semua. Paham ya kalau baleni ya. Jadi carane ikhlas itu dimulai cara berpikir yang benar, termasuk untuk menghindari sifat kikir. Kata Nabi Muhammad, sah aku kepengen sarapan daging mau,
Ya Rasulullah sayang daging niku mun telas. Lho kena apa entek kula sukakno tiyang niku. Aisyah sing mbok kekno iku sing ijek. Sehingga dulu sahabat tuh ana perang atau napa-napa lu cepet-cepetan berlomba ngekei. Mergo jare ben ijek. Ben apa? Ben ijek. Iki jenenge lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sahabat Tolha suge-suge sahabat, duwe perkebunan kurma paling disenengi. Ketika ana ayat lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kowe ora bakal entuk keapian nganti sedekah barang sing paling mbok senengi. Niku mikir, kebun mana yang paling dia senengi. Barang wis ketemu Bairuha niku terus, ya Rasulullah Bairuha niku kebun kurma paling kula senengi, kula sakno jenengan. Nah saiki kan gak apa sudah kok golek sing paling ora disenengi. Misalnya wedhus golek sing kuru, paham ya? Duit golek sing receh. Ya kan terus kualik kabeh. Ya karena dari awal itu nganggep sedekah itu yang abadi, berarti nak sing tak kekno barang paling apik kok sing abadi tak panen ning akhirat ya barang sing paling napa? Apik. Karena konstruksi pikirannya sudah benar, otaknya sudah benar, paham gitu. Tapi kita kan boten nganggep yang kita kuasai itu yang masih, yang kita kasihkan orang yang hilang. Begitu juga Nabi Ibrahim, terus Abu Bakar, Sayyidina Umar, orang-orang soleh itu begitu. Kalau baleni malih, jadi masalah cara berpikir itu kita harus anut Rasulullah. Di misalnya Nabi itu nganggap sholat itu istirahat, nganggap tidur itu kodrat manusia. Jadi tidur yang dianggap problem, bukan sholat yang dianggap apa? Sehingga coba zaman delok teng Quran, tata jafa junudu, mereka mengangkat lambungnya, ngangkat songkot tempat tidur, anil madoja. Loh, bahasa Arab nggon turu ora jenenge nggon turu. Nggon turu artine nggon setengah mati, nggon wong aras-arasen, nggone wong kukar. Sementara sholat itu satu pesta dengan Tuhan, satu komunikasi dengan Tuhan, Raja alam raya ini. Wong kowe ketemu presiden bangga mrakaruan. Mestinya cara logika kita, lo sholat itu harus kastanya tertinggi karena tempat di mana saya munajat be pangeran, komunikasi be pangeran. Sementara ranjam statusnya mau tempat tidur, tempat arasan. Dengan logika ini kita mudah sekali mengorbankan sing jenenge tempat tidur demi sholat, paham ya? Nah, tapi itu dari awal cara berpikir orang ngono, jak ngantuk ana adzan, waduh, wayahnya pisan, oh dua setengah munafik. Itu dalam terminologi Quran bahasa ekstrimnya itu setengah munafik logika begitu. Itu yang disebut Quran wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik ku salat tapi rasa-rasen. Jadi nak salat yo ana rasa-rasen ono semi munafik lho cara Quran. Lho niki tenan. Iku wonten ayate. Nggih wa idza qamu ila sholati qamu napa kusala. Supaya kamu tidak munafik nak salat kudu trengkinas karena kamu nganggap itu pesta. Satu kehormatan di mana kita hanya seorang hamba diberi hak komunikasi dengan Allah Raja alam ini. Ya cara berpikir diulang-ulang, kados kula harus diulang-ulang terus. Ya Allah, saya sedang komunikasi dengan Engkau Raja alam ini. Engkau adalah zat paling penting dalam kehidupan saya. Engkau adalah zat paling penting dalam kematian saya. Sehingga diulang-ulang. Dan itu yang dilatihkan Nabi Ibrahim kepada semua umat. Ini gue inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, engkau zat terpenting. Karena engkau zat terpenting, sholat saya demi engkau, hidup mati saya juga di tangan engkau. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Dengan logika ini, dengan tauhid ini, nak urip kula terserah jenengan, mati kula terserah jenengan. Kula pun nyerah total, aslamtu li rabbil alamin. Kula nyerah teng jenengan. Atau sebagian redaksi wa ana awalul muslimin. Ya tapi tenggene umat Nabi tentu dirubah wa ana minal muslimin. Jadi terus total penyerahan dirinya pada Allah itu total. Dan ini rasional, menyerahkan diri pada zat agung, zat paling penting. Luwih ra rasional meneh nasib mbok serahno ning tempat tidur. Utang akeh, masalah akeh, sembuh pokoke penting turu sik. Kowe turu artine rak nyerah lah. Semua badan kamu, akal kamu nonaktifkan, mbok offno, mau mbok pasrahno tempat tidur. Lho ngono kok ngaku pinter, paham iki apa? Paham ya? Ya kok ngaku soleh, kok mentolo, teke keliru ngaku soleh.
ngaku lewat ngaji niki sampean akan tahu kenapa tidur dianggap problem, sholat dianggap pesta. Kematian juga begitu. Kowe nak ndelok mati, wak wedi. Wong Indonesia melarat lah mati wedi. Oh, sak urip-uripe ora tau duwe dhuwit, urip disia-sia tangga, nak jenenge mati tetep napa? Wedi. Coba kalau logika kematian kita rubah. Kados sing diajarkan Jalaluddin Ar-Rumi. Alhamdulillah teng Indonesia nak tiang-tiang kuno itu melok Jalaluddin Rumi, meskipun ora asal usule tapi melok-melok. Meskipun akhirnya dipakai teroris. Jalaluddin Rumi itu seorang sufi zuhud. Beliau terkenal sekali, tiang Khurasan. Beliau itu hasil muridnya banyak, beliau pengaruhnya besar. Beliau saking senangnya Allah itu punya tarian isek yang disebut tarian apa? Rumi. Jadi nyanyi wiridan-wiridan sambil apa? Nari. Walhasil suatu saat mau tiba ajal, terus murid-muridnya nangis. Ditakoki Jalaluddin Rumi, "Kowe kena apa cung nangis?" "Saya tidak bisa bayangkan jenengan mati, meninggal. Berarti jenengan terpisah dari kita." Jari-jari Rumi nangis, "Kowe keliru, kowe goblok. Kematian itu adalah hari pesta, malam pengantin itu." Jadi pertama sing istilah kematian itu pengantin itu Jalaluddin Rumi. Kematian itu malam jadi pengantin. Aku wis suwi nyesal. Mergo ora ketemu zat paling tak seneng, yang paling saya cinta. Maksudnya ketemu kue-kue aku nyesal. Mergo padha makhluk era jelas. Aku kepengen nang ketemu zat paling tak senengi, paling penting dalam hidupku, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya beliau terkenal terus ngendikan, jadikan malam kematianku malam pesta. Diarani malam pengantin. Ini di karangan Sibul Arus ya. Malam apa pengantin. Lah terminologi iku delalah sing nganggo ra kowe-kowe iku wong-wong Islam kan sing nganggo teroris mana kedel-kedel. Oh jenenge kiai biasa-biasa ini mbek mati wedine ra karuan. Paham ya? Jenenge nak lara iku dokter ya dinggo, dukun ya dinggo saking wedine mati. Saking wedine napa? Mati. Anak dokter tok kuwatir lanane berkait santet. Paham? Nak dukun tok kuwatir larane bersifat medis. Akhirnya dukun ya dinggo, dokter saking wedine napa? Mati. Wong Islam kok wedi mati ku piye? Lho kula nu bolak-balik lho ngalami, kula nu selawasi anake kiai saiki yo kiai. Lho niku nak wonten nggih ngoten lho cara Jawa wonten dom wonten wong gak geger. Gus golek dukun untuk cangkemmu kiai bukan golek dukun. Umpama aku mati kena santet, itu aku ora ngarah darani matiku krana santet, tetep darani matiku krana Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah soal cara lahir kena santet, aku plindes truk ya mati. Masa aku darani matiku kena ban truk ya ora. Tetep matine krana pengen. Iki biasa-biasa. Kula niku ora santet ya bedina ya biasa mawon. Lah misale sik men mati ya kula ora ngrasa kalah ya biasa, kalahku ya mek pangeran. Kadang kita ini hina. Wis mati kena santet, yakin nak sing mateni santet, wis ketok kalah raja duk setengah sirik. Paham? Wis ketok kalah raja duk setengah napa? Sirik. Acara kula nggih boten ra ngarah kula darani matiku krana santet. Ya krana apa? Tapi cara lahir santet, soal cara lahir itu iso kena truk, iso kena santet, iso ceblok ke pesawat. Paham ya? Tapi kabeh tetap kita ainul yakin innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bahwa mati kita karena kehendak Allah dan kita kembali ke Allah. Lalu kalau kepenjing nak mati ya pesta teman, malam terbaik, hari terbaik. Dan itu orang-orang sufi dulu berdoa betul, wa khaira ayyami yauman alqaka fi. Orang-orang dulu pasti doa, Allahumma ja'al akhira kalami indantihai ajali la ilaha illallah. Tapi dan mereka berdoa wa khaira ayyami yauman alqaka fi, dan jadikan hari terbaikku adalah hari saat aku mati. Itu hari terbaik, hari terindah. Begitu juga yang dilakukan Bilal. Ketika Bilal badhe kabundut, anak-anaknya nangis. Kowe kena apa nangis? Mugi jenengan badhe kabundut. Kowe aja nangis. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisbah, sing diriwayatno Imam Ahmad bin Hanbal. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisbah. Malah aku nak mati nang ketemu Nabi Muhammad, nak urip ora ketemu-ketemu. Lah Indonesia mboten wis kiai jarene wis duwe tauhid yo wong medine pol mati wis pol. Oh urip wis lase kere lah ora tau di dhuwit utang akeh mati to wedi.
Kula nu alhamdulillah rapati wedi rugi biasa. Mergo tak latih betul, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Sehingga kita nganggap tempat tidur itu problem kodrat manusia, karena kita ditakdir manusia maka kita tidur, itu saja. Tapi nganggap sholat itu pesta, munajat. Dengan logika begitu kita kalau sholat itu senang, kalau tidur sak kadare, paham ya? Nah kita sering kuale, sering apa? Muga-muga lewat ngaji iki sedora kuale. Pancen wong gunane ngaji pancen sing kuale dadi ora napa? Kuale. Paham? Makanya Nabi itu kalau istilahnya wa qurratu aini fis shalah. Terus itu ditiru oleh ulama-ulama kata Jalaluddin Rumi, darani itu malam pengantin. Terus sinten ulama era sinten-sinten, terus itu semuanya dimodifikasi, disyariatkan sesuai konteks masing-masing. Tapi secara umum mereka nganggap nak ibadah jenis mu'anasah. Mu'anasah itu bercengkrama asik. Nggih cara bahasa gaulnya apa bercengkrama asik. Ya, sing disebut yang torekoh, terus orang torekoh gawe ajaran saya ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Orang itu kalau ingat Allah, ingat fungsinya Allah, ingat ke eksistensi Allah, keberadaan Allah, tentu hati ini tenang. Ya, daripada gue yakin mati kena santet ambek dukun sirata wadus rata sholat atau keren mati dijubuk malaikat Israel, gagah kalah ambek malaikat Israel napa gagah? Wong kok kalah ambek dukun rata wadus ngono gak gagah. Nah, tapi jenengan nyasane mandi ya. Sing mandi ku malaikat Israel, gagah. Paham lho? Mulane gua harus dilah. Sak mandi-mandine santet tak mandek tergandeng, malah paksek. Paham gitu? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah sahabat itu cara berpikir ngoten. Kula cek eling bapak nak niku badhe sari sering nazamno syair ngati. Napa jenenge? Ta'addadatil asbabu wal mautu wahidun. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika uang mesti mati. Ta'addadatil asbab, sebab kematian itu bisa macam-macam, tapi wal mautu tetap napa? Wahid. Kematian tetap sitok. Sampeyan saiki delok. Saurip-uripe Pak Harto iku dhisik ana gestok, ana PKI, tukaran mbek PKI. Saurip-uripe militer iku matine ya biasa. Padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata. Kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar. Iku nunjukno manusa iku ora iso mrediksi kematian. Orang yang bersentuhan mbek senjata terus kapundhute biasa. Kadang cah cilik melayu melaku kena napa? Peluru. Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki, akidah niki. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan mbek wong kafir. Ini sahabat tenan, sahabat kan ditakoki, kowe nak perang kok kendel? Cirine sahabate Muhammad itu nak perang kok kendel kena kobot. Wong kafir takok ngono, nak perang do nekat. Jawab sahabat itu enak. Kamu tahu, kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih. Meriang wong kafir. Kamu tahu ya, kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan, bahkan lebih. Ya, meriang loh, yang sawang nekat kan ada lereng. Lah cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu sing iso nglakoni malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi ra perlu dadi napa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu ya wedi, dikucilkan orang ya wedi, mbek santet ya wedi, mbek musibah ya napa? Ora. Mergo yakin bahwa kematian kehidupan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham ya, terus lewat ngaji niki tentang law antum tamlikuna, terus mangke kula pun pamit ke Anam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang ya. Tapi nanti sempat mengatamkan surat Isra. Ini tanpa sengaja di dalam pengiran Irsakno hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat napa? Isra. Jadi kalau yakin niki alamat dipun ridani Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Kau cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Ya tentang sinten? Musa. Nabi Musa niku diselamatkan dari Fir'aun pas tanggal 10 napa? Surah, nggih 10 Muharram. Ya 10 napa? Muharram. Saat ini tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 napa? Muharram.
Pergi kula wau janjian kalian santri-santri kula pokoke mengke dalu biasanya kula ora ngaji teng mriki itu karena masuk rumah saya sekitar jam setengah 9 jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng sarang. Jadi Sabtu itu kula gak ada jam teng sarang, jam 2 sampai jam 5 kula mucal teng sarang. Tapi karena saya tidak mau libur di sini itu berarti mulang teng sarang. Nak mulang teng sarang libur di sini. Saking kula mau libur bengi tak sekolah no bocah-bocah. Saya itu fanatik, kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Jadi karena itu tadi saya melakukan kebenaran. Korano ibadah tertinggi umat Nabi kayak mulang, ya kayak nopo mulang. Mergo lewat mulang ngeten iki wong Islam sadar pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ono ulama iku wong ora ono sing iso nerangno taqarrub ila Allah kaya ulama. Mergo ulama lah yang iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike salat. Nara ulama ya ora iso. Ya mubalek rada iso paling terangno gunane salat go jalbur rezeki malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasekno mbek material. Paham malah segelan malah wajaran apa malah ra jelas. Masuk lembaga sakral dikompensasekno mbek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa materialis. Kulo termasuk kiai paling nentang. Kowe nak sholat ngene rezekimu jembar. Sholat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Nah, tapi wong Islam nak ra sholat rezekine piye? Cina ora tau sholat juga. Rezeki opo kok? Cina ora tau napa? Sholat, ora tau duha ngene apa? Suga-suga. Ya padha-padha duha mari suga santri suga kabeh. Mbu wedina duha. Medina apa? Ini ibadah mbek pangeran mulai dua uripe di rumah pangeran nganti matek sing rumah pangeran salat pisan ngajak transaksi. Lalu penentang berat ngoten. Ya mergo ora ulama dadi ya penak ngomong pelang-pelang. Paham? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Terbaik yang terbaik dari kalian sing ngajarkan Quran. Ini ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian tapi pesta. Hadan nalqal ahibbah Muhammadan washabah. Tapi kita boten, kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non agama darani kematian kepunahan. Nganggep dinosaurus tapi nganggep kematian apa? Kepunahan. Nganggep kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Terus kapan kita jadi mukmin sejati kalau nganggep kehidupan adalah hukum alam, nganggep kematian kepunahan. Paham ini lewat ngaji ini ben imani sama tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikabunduti tanggal 10 Muharram oleh penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid. Jare Husain, iya nak Yazid soleh aku ora apa-apa, urusane Yazid itu ora soleh. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong do. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong. Terus jare utusane Yazid, nak ngono kowe tak pateni, jape timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. Idzan al mautu khairun. Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni idzan al mautu napa? Khair. Kalau gitu saya mati saja. Ada 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu, orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ngendikane guru-guru kula, pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing napa istimewa. Misalnya biasanya qobliyah ya qobliyah, biasanya sholat fardu tok ya tambahi ba'diyah atau qobliyah, biasanya medhit ya rada lomo.
Biasane lomo ya tambah napa? Lomo. Lah nek misale sira lomo medhit tukang misoi bojo hari iku ramah, pokoke ana bedane. Pokoke ana bedane, biasane merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoke ana bedane. Ana napa? Bedane. Jadi pangeran kok sampean ana perkembangan. Urip ana napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu pancen spesial. Terus dilalah Nabi Nuh diselamatkan sangka banjir bandang di tanggal napa? 10. Nabi sinten? Nabi Ibrahim saking api di tanggal napa? 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing al-yauma akmaltu lakum. Kula niku nggih mboten jarak, nggih mboten kultus, mboten mitos. Kula mboten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatam tekan surat Isra. Nggih mboten jarak. Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghendaki sesuatu memang sudah didesain. Sudah napa? Padahal kula nggih alami, artinya maksa nggih mboten. Itu angan-angan kok pas napa? 10 napa? Muharram. Ku nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kalau nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane pengira. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam lho ora bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam iku apa? Ya golongane sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan la tasjudu lisamsi wala lil qamar wasjudu lillahilladzi khalaqahun. Nah, podo-podo kue di keputusan sujud utawa tunduk lapo sujud mbek matahari mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren. Paham? Lalu cara Quran ngajari lapo ke sujud mbek srengenge mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula ki. Lah timbang ngimani mbek kebetulan untuk ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Nah daripada aku bulet nerangno teori ra barbar, kok ngakoni wae ono sing gawe akbar to. Kowe nerangno nganti jlimet tetep ae dhewe ra paham. Meskipun kita juga tidak paham, sama-sama tidak paham, tapi luwih rasional, luwih napa? Rasional. Makanya Quran itu kalau bilang orang-orang yang iman kaumu yakilun, kaum sing dianggap duwe akal, sing ora iman dianggap kaumun sing napa? Layak. Lah saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir, iman iku iman taklid. Akhirnya kesane sing iman kaumun sing layak kilun mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis kaumun yakilun mergo pinter. Itu termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Ya iku mulane kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Lha iku nauzubillah min syarri dzalik. Mulane ketikane Kanjeng Nabi alamat dunya rusak iku nek wis wong saleh ora pati berperan. Wong dolim aktif. Rusak intinya apa? Pengedar narkoba itu aktif nganti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kobere. Mbah kabeh kersane pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham ya? Itu bahaya. Lalu kalau niku iri pengedar narkoba, pornografi niku iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi. Nah kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir, ndek primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham kan?
malah nak duwe spesial dari orang malah digo dhewe. Utek nek selek iku ngoten. Mulai derengki nak wong liya apik. Paham nggih niki kula cerita mawon nggih. Biar ada kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Bahaya. Mulane kula bolak-balik matur nggih, santri-santri kula teng Yogyakarta sing sugih-sugih tak omong. Kowe nak di dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan niku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nak kowe medhit, misalnya digawe masjid ke keberatan ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas, tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter tapi digo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib ana Pak Kaji metu ke omah ben masjid. Mbak apa isa ana Pak Kaji go tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Kan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedhik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya elek-elek santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok, malah nek wong wedok liwat dibeda, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ngucap wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Kesalahan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, Pak Bak saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, ya tidak tak pakai apa. Ke pas piambek umroh mbek kula itu dikenang, pokoke saran kula ngoten tok. Nak di ngamalno sawane kelumanan 200 juta wis go anak ora apa-apa, sementing kowe nak keturunan kaji ngalor ngelidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blodor, ana ngalor ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak cerita nih, komunitas kezaliman tundukane angel. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik mati. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantasnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom ra pantasnya adol tasbih. Nah, dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Manung suga-suga wajib tuku tanah. Ning pinggir-pinggir. Kula ijek eling iki kula crita nggih, mboten kultus niki kula crita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Maimun. Walhasil awal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu abahnya Gus Said itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah ning Cina iku aduk mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nek ana wak kaji ape kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku kowe aduk ra kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nate dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan hak didol ning gone wong ra jelas ya. Nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane. Ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing nggawa Alfiyah senajan tambah rokok dangak-dangak tapi cekelane jek Alfiyah. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan, paham ya? Gadah napa? Ini wis kanca kula nembe kanca kula, Gus kula nak di dhuwit niku wis los-los ning terminal sampe tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Mbake kula nak tuku langsung telu. Ya cocok. Kula nu kiai, kula nu termasuk kiai khumul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang kula. Lala yo ana wong seneng kula. Kula nu wong suge-suge seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi iki kula mboten seneng kumpul wong sugih. Nek dolan teng ngono tak ngel-ngel tenan.
ketemu pas ngaji. Ya udah sering ben sowan. Mari repot. Kan trauma mbak adat grudak-gruduk nus trauma. Wis digo sowan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra. Agama iku gampang ngono iku repot. Sowan nggo duit utangan nyewa mobil baulet tukaran barang alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan agama. Sebab itu Nabi Muhammad tuh ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu barokah penari perut. Sufyanu di bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari ini anggar sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Yang kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe wedok iku. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah beb penari perut, beb asnam, beb bro. Wah, ini oleh madhep nusik. Lalu cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathul Mekah niku rapot pertama iki ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone. Mulane sampeyan kudu syukur. Kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakit Sunan Bonang, baik komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakit nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham kene apa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban park-park kono jek setengah pantes ya Pak. Menangi rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toa wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses ku Sunan Ampel mbek Kudus. Nah masalah komunitas. Wis kuwamane ning kawasan Sunan Ampel anane bakal tasbih minyak Arab Za'faron, buah kono tasbih budi cilik sedengan ana kabeh pokoke. Artinya kok sing berbau napa agak. Begitu juga Mekah nggih sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Atau Mekah mboten. Ana hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh gak melepok. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kau dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Nek kula nak itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah di Medina itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mane mulai ini saat ini dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Khairat. Mane kula terus tak kena nggih mazhab guru kula Kiai Maimun Bakhir. Nah, wonten tiyang badhe kaji, ki adol apa cung adol tanah dan mikiratan, mbok dol sapa? Misale mbok dol wong non muslim, ki ada ora kaji. Iki sok ben nek dienggo barang ra bener sing dosa sapa? Artinya podo-podo tetap kaji, oke lah didol yang podo Pak kaji ini, tapi artinya harus di logika lah bahwa itu nanti punya akibat, okay? Potensi akibat harus dipikir, paham ya? Kenapa? Dipikir. Mentang-mentang adol tanah terus kaji lah, jebule Pak kaji teko fungsi tanah wis beda. Saiki nggo bar ora meriang Pak kaji ini. Paham? Saiki tanah diguna apa? Bar ora meriang. Gak iso dek ning ngelah. Penting aku ra melo-melo lho.
Ora melok-melok piye. Iku asal usule mergo dekne pelang-pelang ra mikir kok ora melok-melok piye. Itu akibat dekne ora tahu gelem mikir. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muhar. Wong soleh iki kudu menarik. Aja sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong pengedar barang-barang gak bener niku ora ramah-ramah. Lagi ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara, agama sampean ya lara. Mulane ana ayat fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik fa'fu anhum. Paham ya tadi? Fa bima rahmatin minallahi linta lahum mat atas rahmati Allah kowe ku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar. Sekarang tuh kedzaliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing sing dadi PR, public relation mesti wong ayu, setengah blodor, wajib ramah. Paham ya? Lah sementara wong soleh sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kuwereng. Merengutan. Itu kan terus komunitas kedzaliman di daya tarik, komunitas kesalahan di keangker. Anda itu ya rapati cocok cara kula. Memang tidak harus diganti perempuan ramah gitu, maksudnya si goten itu rasa kereng tuh, wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikuwawal wong kesangar-sangar. Lah iya, pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan to ampun. Paham ya? Jadi guru-guru kula riyen gak ada fatwa ngoten, sehingga tanah-tanah teng perbatasan ini alhamdulillah yang miliknya keluarga kiai sarang ya masih miliknya, dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya fitunya hasanah wa fil akhirati hasanah, ya ada musola, ada komunitas santri, bocah ngalor ngidul go alfiyah, go takrib, mbok paham mbok ora pokoke digawa ngalor ngidul, mbok ape ngaji, mbok ape mlaku-mlaku, sing penting kan komunitasnya kesalian. Ya kaya wong disuruh nampil go tasbih, mbok pas bingung beling pangeran ya ora jelas, sing penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki ku aneh-aneh. Wong niat wiridan kok mboten sing kayu setigi. Lah nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Nek masalahnya kan wis percaya magic to. Wah wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Hanya aneh-aneh ngomong. Mun kula terusaken ngene iki sing tentang Nabi Muhammad. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun hu ing Quran. Ail Qur'ana tegese ing Quran. Wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustamil kang mungko apa Quran alih ing atas hak. Nazala tumurun apa Quran. Kama anzala kaya oleh awal nurono sapa Allah. Lam ya'tarihi tabdilun. Ora anyar teka ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsana orang utus ingsun ka ing sira Muhammad ilang basyiron kecuali ngekeki berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikei berita seneng bil jannati kelan swarga wa nadhiran lan ngekei ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikei ancaman peringatan binari kelan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiruhu faraqna kelawan fi'il yufassiruhu kang nafsir apa fi'il hu ing dawuh Qur'anan faraqnahu nurono prenca-prenca ingsun to nurono bertahap ingsun hu ing Qur'an. Nazzalnahu tegese nurono ingsun hu ing Qur'an mufarraqan halih bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun au wasalasin utawa ditambah telu. Niku teng Mekah 13 tahun, teng Madinah napa 10 tahun. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad ing Qur'an alam nasi ing atase manusa. Lan iki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturunno iku litaqra'ahu alam nas. Dadi uzlah iku haram. Uzlah itu tengah ati tok, mboten usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nek orang alim lah, gak padha ana gunane. Tapi nak pancen malah mulang malah keliru to malah. Nek wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun ditaqra'ahu alan nas, kudu diwacana ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Lah nek atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mbek manusa. 300 kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat saking Allah bento, tapi arep-arep rahmat ka manusa. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene iki jelas ngene alan nas ing atase manusa alam sing ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa nggih bertahap mahlin tegese bertahap wa tawaudatin lan tegese bertahap liyabamu supaya paham sapa nasu ing Quran
Wa nazalahu lan rono ingsun ing Quran tanzilan kelan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badha sein sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir Mekah aminu bihi aw la tu'minu imanu sira kabeh bihi lan Quran aw la tu'minu ta ora iman sira kabeh tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane nglulu cara innal ladina satun akeh utu kang den paringi sapa ladina ilmu ing ilmu min qabli saking sedurunge turune Quran qabla nuzulihi tegese saking sedurunge turune Quran wa hum ta alladina mu'minu ahli kitab iku mukmine ahli kitab idza istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel sungkem sapa ngake lil afkon maring pira-pira napa niki namane niki napa maknane sing dijenggot teman-teman dagu nama janggut nama dagu nggih sujatan khali sujud janggut utawa dagu wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan lah bersihna lagu maring Allah an fil wa'di sang nyulayani janji ini sedune kelakuan khaffafatun kana ana apa wa'di rabbina apa janjine pangeran kita binuzulihi kelawan turune Quran wa ba'tsin nabilan kautus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lamafulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi. Wa yakhiruna lan padha njungkel utawa padha sujud sapa ngake lil atqan main pira-pira dagu yapuna hale padha nangis sapa ngake atfun bi ziyadati sifat wa yazidun lan nambah apa Quran ing ngake Quran khusuan ing khusyuk tawadhu antik setati tawadhu lillahi taala maring Allah taala. Bon niku bahasan sujud sakniki bahasan liya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku ndonga sapa Nabi ya Allah ya Rahman. Jadi kanjeng Nabi nak ndonga ngendikan ya Allah ya Rahman. Terus faqalu mongko padha ngucap sapa musyrik. Yanhana nyegah sapa Muhammad nak ing kita anak budak ilahin. Muhammad ora mutu tenan. Kita ora oleh nyembah pangeran loro. Wa wa te Muhammad yatu nyembah sapa Muhammad ilahan akhar pangeran liya. Mergo Nabi muni ya Allah napa? Ya Rahman. Untung Nabi muni mok loro tok. Muni 99 malah kakuatir. Ayo untungnya Nabi muni ya Allah ya Rahman. Mergo maca Asmaul Husna jare pangeran loro ora oleh. Apa meneh 99. Wah, sepaya. Jadi yanhana anak budak ilahen bahwa yatu ilahan apa? Akhir. Yaqulu donga sapa Nabi ya Allah ya Rahman terus jare wong kafir yanhana anak budak ilahen. Nyaga sapa Muhammad ing kita anak budak ento ibadah kita ilahen ing pangeran loro. Tawa wa hati utai Muhammad uyat iku nyembah sapa Muhammad ilahan ing pangeran akhir ingkang liya mau sertane ilah sing wis mateng berarti sertane Allah. Fa nazala mongko tumurun apa kulit Allah awidur Rahman. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar udungo sira kabeh Allah ing Allah. Awit utawa donga sira kabeh Rahman ing Allah sing Rahman. Samuhu tegese jenakno sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh ing Allah bi ayyihima kelawan sebutan Allah utawi Rahman. Aunaduhu utawa donga sira ing Allah bi antakulu ya Allah ya Rahman. Ayyamma ing endi wae ma zaidatun ay ayahadin ing endi wae Allah taala lafat Rahman tat ugawe donga sira fa wa mengko te donga hasanun bagus dalan nunjukna ala hadza ing atas iki apa dawuh falahul asmaul husna Allah kagungan nama-nama sing agung ilmu sama tegese sing diarani napa asmaul husna atau penunjuk asmaul husna wa hadani uta awalan rahmanu min hadis setengah sanging al asmaul husna fa innaha mengko satane al asmaul husna kama fil hadis. Ini tenan, jadi kalau mungkin bakal ngaji langsung guys, supaya ini di rumah tenan nih, mungkin ben menangi waktu nih. Kama fil hadis ku Allahul ladzi la ilaha illahu ar-Rahman ar-Rahim. Ini termasuk sifat paling diulang-ulang, sifat Rahman adalah apa? Rahim paling banyak diulang. Al-Malik, nggih, zat sing miliki. Niki kalau terangno secara syariat mawon nggih, kalau secara hakikat itu selain sampean ramah kombe tak pikir ya ora pas. Ngaji publik, ngaji napa? Publik. Al-Malik itu pemilik sejati. Nggih kados wau. Kalau dari awal kowe di dhuwit yakin iku dhuwit Allah, tentu untuk mengeluarkan juga mudah karena kita yakin Al-Malik adalah milik Allah. Kula niku nate pernah nggih ngaji teng Yogya cerita. Kanjeng Nabi pancen ketara, nak nabi pancen ketara. Ya nabine pangeran maksudnya ora nabine negara, ora nabine konstitusi negara nabine. Nabi itu nate dawuh ngeten. Ini secara syariat, secara fikih, secara syariat. Ada 3 hal yang manusia itu memiliki bersama. Satu itu air, terus pekar al-usbu, nggon pangonan, wal kala. Sing kula perlu terangno mriki air. Nggih napa? Air. Saya itu pernah didebat saat di Jogja.
Tapi tanahnya kan milik orang, Pak. Bagaimana mungkin air itu milik publik sementara tanah milik pribadi? Tapi zaman Nabi mboten, masih tanah wae pribadi, nah air tetap milik wong akeh. Ya kula terangno, mergo sing duwe bumi iku pangeran, sing duwe banyu ya pangeran. Apa ada Pak penjelasan yang di luar itu? Maksudnya di luar pangeran-pangeran, ini wong nasional. Pak terangno dek. Andaikan kita punya tanah 1 meter persegi, 10 meter persegi. Ya, kita punya tanah 10 meter persegi. Kita punya sumur 2 meter persegi. Artinya air itu pasti milik kamu, asal ada jaminan bener-bener air itu ya bersumber dari tanah kamu yang 10 meter itu. Dan itu pakar siapapun asal gak edan gak akan bicara demikian. Pasti mereka yakin bahwa mata air yang kamu gali di tanah kamu itu berasal dari berkilo-kilo tanah yang tidak milik kamu. Paham ya? Mata air yang mbok gali ning tanahmu pasti dari air yang berkilo-kilo dari tanah yang tidak milik kamu. Lah nek kowe nyoko air UM pisan ya berarti pastikan bahwa sumber itu hanya seputar tanah. Ya ora ono apa-apa ngono. Lah iya ya ora ono nak banyu UM dhewe nak ngono padha wae. Paham? Ya artinya benar-benar semua milik Allah Subhanahu wa taala. Lho soal ana etika publik ora melok gawe sumur ya paham itu etika publik. Aja ngrasa wae terus kowe nyolong ya keliru gasap jenenge. Karena aire kowe melok duwe tapi liwate tanah butuh izin. Ngono terus kowe bar ngaji nyolongan yo jare wae. Lah ora melok gawe kok jupuk ning tanah wong lah gasap liwate lho. Napa? Gasap napa? Makanya kulon gitu termasuk resah gitu. Artinya resah itu begini ya, konsorsium orang-orang kaya kan enak saja gitu, beli tanah kemudian dipakai air yang dijual misalnya di kawasan Pandaan ya memang tanah pribadi yang punya ya sudah menjual berarti secara hukum ya sah, tapi masalahnya tanah yang dijual itu potensi airnya tinggi terus disedot besar-besaran dipakai bisnis. Loh itu yang punya akibat itu kan tidak sekedar yang punya tanah toh. Nanti sumber air di seputar situ juga kena padahal itu tidak ikut dijual, paham ya? Nah ini penting, maksudnya ngeten nggih kula nerangno al asmaul husna al malik bahwa pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa taala. Makanya negara itu harus punya regulasi tentang itu, harus ada permainan fair. Paling tidak ya pajaknya tinggi lah, karena ketika air itu milik Tuhan, milik publik ya harus pajaknya nopo tinggi sehingga pajak itu nanti bisa kembali ke rakyat secara umum, paham ya? Tidak hanya untung yang punya tanah dan produsen nopo PT nopo air misalnya, paham gitu. Terus itu al malik kemana pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa taala. Artinya ngeten niki kula nerangno niki ketika jenengan wiridan ya malik itu kudu nglahirno sifat lomo mergo yakin nak dhuwit berase sampean ya wae pangeran dadi nak ngekeki ra tukang undat. Jadi wiridan Allah itu kudu wajilat kulubum ora muni ya malik ra karepe. Kadang roh karepe tapi urusan egois ya malik jenengan sing di langit bumi sing duwe rezeki kathah mbok kena kula lah malah tok kono parah meneh senengane nglibatno pangeran urusan nyugano dekne bangune pangeran pesugiat. Artinya kita saat melafatkan malik itu melahirkan sifat-sifat derma karena pada akhirnya milik kita juga milik Allah Subhanahu wa taala. Bener tukang undat-undat, paham ya? Terus Al-Qudus zat sing suci. Artinya suci ya tidak punya anak, tidak punya kepentingan ngoten. Assalamu mu'minul muhaiminul azizul jabbar maknane iki. Al-Qudus zat sing suci. Assalamu sing selamat, maksudnya wis ora usah kuwatir gitu pengiran ora bakal mati, selamat terus. Paham ya? Aman pokoknya. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam hayina rabbana napa bisalam. Al mukmin kang mukmin sing percaya utawa zat sing aman sing kena dipercaya utawa sing ya al mukmin itu mawa sing mudah dipercaya keberadaannya. Al muhaimin zat sing agung sing kuat. Biasanya kiai-kiai namanya muhaimin itu sing kuat sing agung. Al aziz zat sing tidak terkalahkan. Biasanya Imam Suyuti namanya aziz itu la yaghlibuhu napa sayun nggih yang tidak terkalahkan. Al jabbar zat sing angkuh sing sombong. Gede pangeran sopan santun melas yo lara gaya di pangeran sombong. Sombong ku apik nganggo pangeran napa apik. Al mutakabbir ya sing sombong, jabbar sing tukang meksa,
tukang meksa al mutakabbir tur sing sombong ya. Sing sombong sing tukang meksa artinya kehendak Allah pasti terjadi. Al khaliq sing menciptakan. Lane iki kula tak cerita tapi aja lebokno ati, haram kok lebokno ati. Lebokno utek tok ora usah lebokno apa? Ati. Mergo iki urusan senam otak, dadi ora senam ati tapi senam napa? Otak. Kula nak ngomong lebokno ati nggih marjen urusan munajat, urusan salat ngoten lebokno ati. Iku urusan senam otak. Ana lebokno utek tapi ora usah lebokno napa? Pangeran iku zat sing menangan sing sombong. Niku wonten cerita wong Mu'tazilah debat karo ahli sunnah. Cara Mu'tazilah apik iku kersane Allah, nek elek iku karepe manusa utawa setan. Kok gak mungkin Allah sing ngutus keapian ngarepno keelekan. Nang kok ora diutus tapi ora bakal terjadi. Misalnya Allah ngutus Abu Jahal ben iman. Tapi Allah gawe Abu Jahal ku kafir. Karepe tetep kafir wong dekne gawe kafir. Daripada ora jelas ngono jare Mu'tazilah, nak apik kersane Allah, nak elek karepe Abu Jahal. Terus jarene ahli sunnah, cara ahli sunnah kan pakem khairihi wa syarrihi minawa apik elek kabeh kersane Allah. Akhire mujib bantah fa kaifa arada amron wa nahahu wa naha amron wa arada. Bagaimana mungkin Allah itu melarang sesuatu sementara menghendaki atau menghendaki sesuatu sementara dia melarang, kan paradok. Jare ahli sunnah saiki ngene keapian mbek kean ning donya iku akeh endi? Jare Mu'tazilah jujur ya elekan. Nah berarti pangeran nak kalah. Mergo pangeran ngarepno keapian, keelekan luwe ha. Berarti kowe udah pangeran sing kalahan. Mergo duwe karep ora tau kesampaian. Mu'tazilah ya mikir, ya nak ngono ya sakake pangeran. Maksudnya sakane kan kalah. Karena kalau kita pakai mazhab Mu'tazilah itu mirip kayak mazhab Persia kuno. Ini ku Tuhan Ahroman Yazdan. Jadi disebut agama Zoroaster. Yaitu ada Tuhan kegelapan, ada Tuhan penerang. Akhirnya ada pergulatan Tuhan buruk dan Tuhan baik. Terus kok film Kerasakti. Ya paham ya? Artinya ngeten nyanyiane Mu'tazilah be ahli sunnah sing ahli sunnah ya ora iso nerangno fa kaifa arada amron wa naha anhu wa naha amron wa arada. Mu'tazilah ya ora iso ya ora trimo dekne darani di pangeran kalah. Jika di alam raya ini ada yang tidak digedaki Allah, idzan yaqau fi mulkihi ma la yuridu jari ahli sunnah. Berarti ning alam raya ini banyak sesuatu yang terjadi tanpa kendali itu Tuhan. Nah pangeran orang kersane berarti agak melok-melok lah. Jebule sing pangeran ora melok-melok luwe akeh. Berarti pangeran nak kalah. Nah daripada darani pangeran ora kalah tok muni khairihi wa syarrihi minawa. Senajan to kita ora tau paham maksudnya minawa piye ora paham. Karena kita punya adab. Mosok Allah ngarepno elek iku ora tau paham. Mbok wali sundul langit tetep ora paham. Mergo dekne roh nak Allah layak murubil fasa. Kabeh wong Islam mak roh nek apa ora bakal ngersak apa ngongkon barang tapi kon meyakini khairihi wa syarrihi. Jadi kita lah nganti mati ora paham. Nah sampean takoki, lho Gus piye kok ora pahamno? Lho manusa ora paham iku biasa to pancen manusa. Lah anak pangeran ora paham lagi aneh mrene ora takoki tiang-tiang. Kowe ku kok goblok nek jenenge manusa ora paham meneh nek urusan abot kowe ora bojo merengut kadang ora paham sebab apa kok merengut. Kowe kadang ora paham. Mau iku urusan bojoe kadang kowe ora paham, pemene iki urusan gede, urusan ora paham tuh bagian sangka kudrahe manusa. Ora usah nyesal nemen-nemen. Paham ya? Justru kayak maksa paham iku jenenge sombong. Bakate ora paham kok maksa napa? Paham. Mulane ulama-ulama riyen sering ngendikan min ilmi rajuli ayyaqula lima la ya'lam wa wallahu a'lam. Termasuk wong alim ciri utamanya nak ora roh muni wallahu alam. Malah Imam Suyuti mau resiko. Imam Suyuti ya roh kaya Yasin ana ulama sing nyikat ya ayyuhal insan ya roh dene. Tapi daripada resiko muni Allah a'lamu bi muradihi bidzalik aman dene. Sakjane ya roh, masa sak Imam Suyuti ra roh. Yasin ana sing nafsiri ya ayyuhal insan. Toha ismun min asma'ihi sallallahu alaihi salam. Tapi Imam Suyuti mau resiko soalnya gerono ngono-ngono iku ya Allah alamu bimuradi bila kadang ya ana kiai sing sinis wis suwe. Lah ya ana kiai sing sinis agar maca wis suwe nang ngono iku.
Tapi dari Imam Suyuti cek sugeng. Lah timbang kowe nebak sok intelek apa mesti bener e? Pangeran juga tebak-tebakan. Bangune kupon tapi. Lho kowe nafsiri Yasin ya ayyuhal insan iku tebak-tebakan apa yakin nak bener? Tebak-tebakan. Bangune pangeran kupon tapi bagian apa? Tebak-tebakan. Lah niki penting ya kula aturaken, makanya itu ra usah lebokno ati, nggo senam otak. Nggih senam napa? Otak. Dadi koyo debat ahli sunnah mbek Mu'tazilah. Nu rame. Nganti sakniki. Nanti sakniki keyakinan ahli sunnah apa khairihi wa syarrihi min Allah. Nek takoki tapi mosok Allah ngersakno barang elek. Wa alam ngono tok jawabane. Paham ya? Wa alam menangan. Napa? Menangan. Nanti bang muni aku ora paham kan sawangane dekne goblok. Lah namine pangeran pinter wis bar. Napa? Makanya ada min fikhir rajuli ayyaqula lima la ya'lam Allahu napa? Alam. Dadi malah wala taqfu ma laisa laka fihi ilm. Nek kira-kira ora paham ada. Wong sak Nabi Musa mau keliru diamuk pangeran. Kanjeng Nabi kan Nabi Muhammad tau pede dinyek pangeran disalahno. Nabi Musa nu pidato tentang Bani Israel. Nabi Musa nabi paling melepuk, paling napa? Melepuk. Wonten tiyang Bani Israel takok, "Man a'lamur rajuli?" Wong paling pinter sakniki sinten? Jawab Nabi Musa, "Anak ya aku." Lah niku tengene hadis-hadis sahih pangeran tersinggung. Islam yaruddal ilma ilaihi. Tengene kitab-kitab diterangno Islam yaruddal ilma ilaihi. Kudune pas ditakoki ngono Nabi Musa muni sing paling pinter pangeran. Pangeran tersinggung. Akhirnya pangeran, "He Musa, innali abdan wa a'lama minka." Aku duwe wong sing luwih pinter timbang. Nabi Musa cek gak trimo wong kok luwih pinter timbang dekne. Kula saged ketemu Gus. Kadene cek kepen ngetes. Dadi dekne golek iku ora pe tunduk asline. Kepen napa? Ngeten. Kok ana wong luwih pinter timbang napa? Ndekne. Wah apa deh, dijak senam otak, jak tebak-tebakan kalah ndekne beda-beda. Sak urip-uripe dijak tebak-tebakan. Tapi Khidir pancen tukang terus niki kaya pemain kaya itu sirkus otak ngono, senam napa? Otak. Cuma niku ora sirkus kaya macan tapi sirkus napa? Otak. Dijak mlaku-mlaku ning laut. Wis praune tumpangan, mlaku-mlaku suwi. Misale cara ning Surabaya ben ning Madura, kere ra nggo dhuwit. Nabi Musa mek Khidir padha kerene, padha-padha ora nggawa napa? Dhuwit. Sekowere ketemu kere pancen dites tenan. Mulane nganti saiki dadi mitos ciri utama wong mlaku-mlaku tarekah kudu ra sangu ya ana mitos mergo Nabi Musa pas didhedhek Nabi Khidir syaratnya ora oleh napa? Sangu. Ora oleh bukan berarti ra duwe lho, dhisik ora oleh. Hasil akhire mlaku-mlaku. Cara mriki ape nyebrang pulau sono wong melarat sakit. Monggo nak badhe numpang. Nabi Khidir seneng ya numpang, nyerah di dhuwit. Barang numpang tok tengah perjalanan praune dirusak. Ambek nyawa Nabi Khidir dirusak. Nabi sang guru digratisi jek ngrusak napa? Perahu. Wis digratisi jek ngrusak napa? Perahu. Sejarah Nabi Khidir jape, tak omongi, kowe iku ora level lem memahami aku. Inna kalantas tadi ama ya napa? Sabro. Cek dinya wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Ilmu ora cukup go memahami aku. Siapa ada terjemahan bebasnya wa kaifa seperti tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Kamane ilmu ora cukup go memahami apa? Menenge Nabi Musa sekali. Bareng tenan jebule ning tengah perjalanan ku ana perompak nggih, ana perompak, ana rampok. Kabeh prau sing apik-apik dirampok. Mergo nek barang apik menarik. Pas praune Nabi Khidir prau pancen rusak. Akhirnya dilolosno. Paham ya? Iki sing disebut ammas safinatu fakanat ismasakina ya'maluna fil bahri fa'arat wa an aiba. Mulane prau iki tak rusak, tak gawe app, tak gawe rusak. Mergo wa kana wara'ahum maliku ya'khudhu kullasafinatin wasba. Mergo engko ana raja lewat instruksine ana perampok-perampok sing nak prau apik dirampok. Mulane ulama-ulama teng tafsir-tafsir kullasafinatin ay sholihatin sing napa? Apik. Kowe roh tujuane tak rusak ngoten. Nah, gara-gara bareng dicek kok rusak. Cara saiki spione ra ono. Apa-apane ra ono kan gak tertarik to. Penjahat ki butuh menarik. Akhirnya lolos gak iso tak rampok. Walhasil akhirnya Nabi Musa nyerah. Sematur ya Allah pancen wonten tiyang sing luwih pinter timbang kula. Terus jare Nabi Khidir ora salah. Aku di ilmu sing kowe ra roh. Lah kowe di ilmu sing aku ra roh. Akhirnya satu-satu. Direm-rem bae pangeran. Lah pangeran itu duwe ngoten niku.
Hingga detik ini pangeran masih punya sunnah tebak-tebakan. Apa yang kita alami kita tidak tahu. Misalnya kalau sering ditakoki, kena apa Gus rata-rata ngalim ndak anak kiai? Kan yo adil, mosok ora anak kiai ra iso ngalim. Ya tak jawab ngeten. Ya ana anak kiai ra ngalim, cuma kadang sing kuat dadi kiai sing anak kiai. Lah ngono ku lak sakake wong cilik Gus sampe dadi wong alim ra iso ngene. Timbang masyarakat di kiai ini wong ora anak kiai, iku luwih siap sing padha-padha anak kiai. Kowe aja mikir awakmu tok. Ketika wong alim ora anak kiai dadi ngalim itu sah. Tapi masyarakat ndak mesti siap loh menerima kiai sing ora anake kiai tenan lho, ora kiai musala maksudnya kiai tenan lho maksudnya. Artinya begini loh. Masyarakat lebih terhormat lho nggih, masyarakat lebih terhormat nak di kiai ini sing anake kiai. Sebetulnya Allah bisa saja bikin Nabi Muhammad anake Karmin Karlan, Ibrahim wa anake Sukaji toh Kamto. Tapi masyarakat lebih terhormat saat nabinya ini bernasab. Artinya apa? Allah gawe nabi bernasab yang ngergani masyarakat. Paham ya apa? Begitu juga kenapa nabi kabeh kok ganteng? Apa wong elek ra iso saleh? Iso wong elek saleh. Tapi masyarakat luwih siap dipimpin wong ganteng timbang wong elek. Lho ndak ini apa tetap gak ada siri-siri ngoten tetap gak ada. Senenganem kok mikir awam dhewe, mikir perasaane masyarakat to kowe kok ngene. Kowe jare wong cilik kok mikir awam dhewe. Lha misale sampean duwe mursyid, nggo wanteng raine putih, wis kados zaman Mbak Asrori, nggo wanteng raine putih kan seneng. Soale gede mursyid perwiteng ndek puese. Ya ndak apa-apa, beliau tetep wong saleh, tapi tetep luwih siap nak nggo wanteng raine bersinar. Paham? Kayak terus misalnya masyarakat luwih siap darani Pak Hamid Pasuruan Wali, nggo wanteng raine berseri-seri, wong nyucup yo kelasnya tenan. Ya misalnya ku perwiteng ndek puese, wae jajal kowe. Ya iso wae, makanya nak wong ngeten ya soleh tok tapi ora usah bisi mimpin, paham ya? Artinya nek rapati ganteng ya soleh tok tapi ora usah bisi napa? Mimpin. Masyarakat ora mesti siap ya. Wes Indonesia lah, kowe di presiden Pak Harto tetep ana banggane mergo ganteng. SBY mergo ganteng. Jajal misalnya pinter lah, ndak welek kriting pesek. Misalnya konferensi internasional terus juwejer presiden Eropa pendek deh. Waduh presidenku. Paham? Dadi anggap ae takdire sing ganteng dadi presiden ngregani masa. Bukan berarti kita anti sing gak ganteng, mboten masalah. Maksudnya ono hikmah ini kalau cerita, sampean wis ora usah takok to kersane pangeran kono apa gawe sunah ngono kabeh ono hikmah. Paham nggih? Dan wong ku ngerti lah nek pangeran ku duwe kersa wis dipikir, dadi pangeran wis suwe warai. Mulane pangeran nek diwari wong ora trima. Wonten ayat sing tentang niku. Kul atu alimuna wa napa bidinikum. Pangeran kok ulang urusan apa? Agama. Sing gawe agama pangeran jek warai. Loh coba misalnya itu tidak hanya ulama loh ya, presiden juga begitu. Kita tahu di presiden Soekarno ibu bare, di presiden Soeharto ibu bare, SBY bare, akhirnya presiden Indonesia yang bare. Kan artinya ini, podo-podo pinter kan kita luwih bangga kan. Misalnya kita presiden kuriting ndak besok wirang. Para konferensi ning Eropa bawa pemanasan global bawa apa kan uang terus darani. Wah itu akibat pemanasan global itu tidak ada. Malah nyorot tuh kan. Dianggap kayak uang kena radiasi, wah kan malah repot tuh. Bukan berarti mereka tidak punya kesempatan gak ada, tapi sebagai jadi soleh dewe rasa ambisi napa? Lho boten niki nyata nggih. Napa nyata. Mulane Allah di tradisi kabeh rasul yo min ansabi qaumi nggih mesti ganteng. Kata Said Muhammad ulama terkenal teng Mekah nggih ganteng. Wong sadar tenan. Wong ra wajib Said Muhammad itu yakin adekne wali wong alim. Nggih ganteng turunan. Misalnya walimit alime sak Said Muhammad tapi ndek pesek kowe kecewa tapi nyucup kan yo waduh misalnya alime padha wis walim paham dzurriyyah nabi guban mbok nyucup wolak-walik wis kelas tenan jadi biaduk wong bangga tenan dipasang ning foto ning omah yo dadi hiasan tenan paham maksudnya sampean ben sadar hikmahnya kenapa Allah punya sunnah begi mboten diskriminatif mboten. Jadi mbok sakniki niku mbok yo padha sadare ngoten mawon, artine padha enake. Lah anak sing rapati ganteng ya mimpine aja kok jalur iku, dadi wong saleh tapi gak jalur iku. Misalnya pakar nuklir ra ganteng Allah, pakar nuklir ra. Ya pakar hortikultura, gak ganteng Allah.
Omne pakar persilangan hewan ya ora ganteng lah. Tapi apa pancen gadah sunah to. Sehingga ketika Qabil tidak menerima konsep itu dilaknat pangeran. Qabil iku mbek Nabi Adam lewat wahyu kon rabi bojo sing elek kelahiran dunya. Habil sing kelahiran dunya kon rabi sing ayu kelahiran swarga. Qabil gak terima. Kok dekne barek dentokno napa? Ini pangeran gadah sunah. Sebab itu sampai wonten ayat maka nal mukmini wala mukminatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu napa min. Nah Allah di keputusan kita tidak punya pilihan, termasuk keputusan lewat sunnahnya, lewat sunnah mulai riya sama delok teng film-film barat, masuk film versi barat itu nak jenenge raja mesti ganteng, versi Indonesia mulai dhisik anggere jenenge raja gambarannya yo enggak yang nganti saiki delalah ya cek do ganteng mbok wong cilik do brutu ini wong cilik agak kebagian tak oleh brutu tetep takdire iku ngono wis sunahe pangeran entek oleh napa? Wong daerah-daerah Ethiopia, daerah Afrika itu ora wong elek. Tetep wong jadi presiden itu tetep sing paling ganteng. Tapi ganteng dari yang paling elek. Ya ganteng yang Afrika, tapi tetep sing paling napa? Mun kula terusno Al-Khaliq sing menciptakan, Al-Bari ugi sami sing menciptakan, Al-Musawwir sing napa nggih nentukan gambar, nentukan pola, nentukan surah. Al-Ghafar sing akeh nyepurane, Al-Qahar sing akeh maksane, Al-Wahhab sing akeh paringi, Ar-Razzaq sing akeh paring rezeki, Al-Fattah sing buka akeh buka iki, buka rezeki, buka ilmu. Al-Alim kang pirsa, Al-Qabid sing napa nggih? Sing kiye kuna nak manane sing gegem maksudnya mboten gegeme Allah niku mboten. Al-Qabid sing iso gawe napa? Gawe terbatas. Misale wong rezekine diparingi ora jembar jenenge napa? Al-Qabid ya besutur rizqa lima yasa napa wa yaqdir niku jenenge Al-Qabid. Al-Basit sing jembarno, Al-Khafid sing nginakno, Ar-Rafi' sing ngangkat, Al-Mu'izzu ingkang mulyakno wong liya, Al-Mudhil ingkang nginakno. Lan lagi mulya ya kersane Allah, lagi nggih kersane Allah ben nganggep dunya iku gampang. As-Sami' sing midhanget, Al-Basir sing nggih mirsani, Al-Hakam sing banget bijake, Al-Adlu ingkang adil, Al-Latif ingkang alus, Al-Khabir ingkang bijak, Al-Halim ingkang napa kiye kuna namane aris akeh nyepurane, Al-Adzim ingkang agung, Al-Ghafur ingkang akeh nyepurane, Asy-Syakur ingkang akeh matur nuwun. Pangeran udat paling gampang matur nuwun, dadi ngamal sithike malese pirang. Al-Ali udat ingkang agung, Al-Kabir ingkang ya tegese agung, Al-Hafid ingkang jaga, Al-Muqit ingkang membalas. Muqita maknane bales sing seimbang, Al-Hasib ingkang ngisap, Al-Jalil ingkang agung, Al-Karim ingkang lomo, Ar-Raqib ingkang neliti amal, Al-Mujib ingkang nyebadani donga, Al-Wasi ingkang jembar, Al-Hakim ingkang bijak, Al-Wadud ingkang akeh senenge. Jadi Allah itu mudah disenengi dan mudah seneng. Wong maksiat puluhan tahun tobat rong dina dianggap tobat, padahal maksiatnya puluhan apa tahun. Jadi Allah itu mudah mencintai. Kula nu bangga, kula nu sebagai ulama nu sering donga Al-Wadud. Nggih, innahu rahimu wadud. Kita kadang maksiat jadi gendol itu puluhan tahun, tapi tobat setahun, ambek Allah disenengi. Bahkan kadang karo dina tobat dianggap dadi wong saleh, padahal maksiatnya puluhan apa tahun. Kok Allah itu mudah mencintai. Ya mudah dicintai dan mudah mencintai. Jin-jin apa? Al-Wadud, dat yang mudah mencintai. Makanya sampean kudu husnudzon be pengen. Jangan menganggap Tuhan sesuatu yang sulit dihubungi, sulit dicintai. Kok pejabat ini mboten luwih gampang. Luwih napa? Ora ono satpame. Al-Majid ingkang agung, Al-Ba'is ingkang nangekno saking kubur, Asy-Syahid ingkang dadi seksi, Al-Haqqu ingkang hak, ingkang nyata, ingkang mesti bener. Al-Wakil ingkang dipasrahi segala urusan. Wa huwa ala kulli syai'in wakil. Al-Qawiyyu ingkang kuat, Al-Matinu tegese ingkang kuat, Al-Waliyyu ingkang akeh senenge, Al-Hamid ingkang terpuji, Al-Muhsi ingkang ngitung amal, Al-Mubdi ingkang ngawiti, Al-Mu'id ingkang balekno wong saking hancur, Al-Muhyi ingkang nguripno, Al-Mumit ingkang mateni, Al-Hayyul Qayyum ingkang sugeng, Al-Qayyum ingkang berdiri sendiri. Maksudnya berdiri tanpa butuh zat liya jeneng Al-Qayyum. Al-Wajid ingkang agung, Al-Majid iki sami agung. Al-Wahidul Ahad ingkang tunggal, ingkang esa, ingkang siji. As-Somadu ingkang nggon dadi tujuan, mahallu hawaijil khalqi. As-Somadu yusmadu ilaihi fi kulli syai'in, menjadi muara dari segala tujuan. Jadi napa? Sing dadi nggon tujuan, dadi napa?
Biasanya kiai nak maknane as-somadu zat sing dadi tumpuane pira-pira tujuan, tempat mengadu karo kiai. Al-Qadir ingkang kuwasa, Al-Muqtadir tegese ingkang kuwasa mutlak, Al-Muqaddim sing dhisikno kejadian, Al-Muakhir ingkang ngakhirno kejadian. Kabeh niku terserah pengiran. Al-awalu ingkang awal, al-akhiru ingkang akhir. Maksudnya al-awalu zat sing ora ana sing awal sak durunge Allah. Al-akhiru zat sing ora ana akhir kecuali ya Allah piyambak. Maksudnya ora ana akhire. Ampun salah makna nggih. Al-awalu maknane Allah adalah wujud awal. Al-akhir adalah Allah adalah zat yang tidak pernah akhir. Jadi al-akhir itu mriki mboten maknane Allah akan berakhir mboten. Sing menentukan segala keakhiran. Berarti Allah siapa tidak pernah akhir karena yang mengendalikan apa? Keakhiran. Az-zahir ingkang ketok. Nah niki bakasane wong sufi. Az-zahir ingkang ketok ingkang nyata. Jadi Allah niku nak cara tiyang sufi faqih fayah jubuhu syai'un. Sama nak ngaji teng hikam kan ngoten. Faqih fayistadallu bihi, faqih fayistadallu bi asarihi alaihi wa huwa dzahirun fi kulli syai'in. Bagaimana mungkin Allah itu lebih jelas ketimbang sesuatu? Sesuatu ini ada semua itu faktor Allah. Bagaimana mungkin sesuatu ini lebih jelas ketimbang Allah? Jadi Allah itu az-zahir sangat jelas. Dene kira pati jelas ya kena mahjub, dene kena apa? Al-batin ingkang batin, manane ingkang bersemayam. Bersemayam fi kulli qalbil mukmin, al-wali ingkang mencintai. Nggih. Jadi Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Berarti kayak kita ini dicintai Allah karena ciri utama dicintai Allah itu ada proses dikeluarkan minadz zulumat dari kesesatan apa? Ilan. Tapi nak teng Jawa wali ku salah kaprah. Wali ngonteni wong sing sempurna. Nak sempurna sing tepakan apik ra apa-apa, kadang butuh wong aneh ngono apa? Wong aneh nyentrik terus darani napa? Wali payah. Sing bener wali wong bener ya wali kabeh. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Angger wong bener ge wali. Ora usah ngenteni wong aneh-aneh. Sampeyan kudu yakin. Sampeyan kabeh wali. Ya cuma levelnya mungkin kelas mene buah wah tengah sokae wali. Maksudnya wali kita bukan karena kita cinta Allah secara benar, dah. Allah itu mencintai kita. Ya Allah lah yang mencintai apa? Kita. Karena Allah itu al-wadud, al-wali yang mudah mencintai. Kenapa Allah mudah mencintai? Ketika Kanjeng Nabi, kowe nak nyembah Allah mbek mlaku, Allah nampa mbek melayu. Kan ngoten to nggih. Man taqarraba ilayya dzira'an taqarrabtu ilaihi shibrun. Pokoke Allah lebih cepat. Wa man atani yamsi ataitu harwalatan. Wong ape salat kok melaku, aku awalku nampa mbek melayu. Jadi Allah selalu lebih baik dari kita. Ya, selalu lebih baik dari kita. Misalnya manja bil hasanati gifalahu asru amsalia. Nglakoni amal apik sitok dibalas pinten? 10. Paham nggih? Kowe sedekah sithik dibalas akeh. Ngendikane pangeran teng hadis qudsi wa man atani yamsi ataituhu harwalatan. Kowe nak sowan aku mlaku, aku olehku nampa mbek napa? Melayu. Saking sayangi Allah ning kawula. Tapi kita kadang-kadang kan kena hijab. Mulane naudzubillah jangan sampai hidup kita ini kena napa? Hijab. Misalnya kados kula ngaji ngeten iki kan sing kula ulangno Quran kudune karena cinta Allah. Ora kok malah kena hijab. Seneng wong ora jelas-jelas ngene iki. Wah, akhirnya gampang kece. Buat makhluk-makhluk gaib semoga dikirimno pangeran ngaji diulang. Mbok asal usile piye mbok ora roh semoga paham nggih. Muga-muga sepuro pangeran ono. Al-wali zat sing mencintai nggih. Al-muta'al zat sing agung. Al-barru zat sing apik, at-tawwab lha niki bukti niki. Zat sing maringi tobat. Jadi kalaupun kita tobat itu ya karena Allah menghendaki kita dikasih napa? Tobat. Al-muntaqimu zat sing nyiksa. Termasuk nyiksa tiyang sing cara mencintai Allah setengah-setengah gini ku dihilangkan halawatul munajat. Ya, misalnya kita wong soleh tapi nak wiridan rapati nyaman itu termasuk siksa nggih, termasuk napa? Siksa. Ngendikane Allah teng hadis qudsi ana wong soleh kok ora nyaman saat wiridan iku siksaku paling gede. Jadi misalnya ana wong soleh tahajud kok ora isek kok ora mahabbah iku termasuk siksane Allah paling gede. Mulane ketika ning hadis qudsi termasuk siksaku ning para waliku nak wis munajat ning aku rapati manis gak pati nyaman. Nah, ciri utama wali itu munajat itu menjadi kenyamanan tertinggi. Ya kayak Kanjeng Nabi wa qurratu aini fis shalat.
Kula niku gadah wiridan kuwat. Niku kula niteni, wali kelas A, kelas B, kelas C itu niteni. Cara damel redaksi itu beda, nggih. Napa? Beda. Misalnya ngeten, wiridane Sayyid Ali Zainal Abidin, putrane Sayyid Husain. Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali. Niku nak damel wiridan, niku ketara banget. Ambek Allah wis plek tenan niku ketara. Redaksine ketara. Misalnya ngeten redaksine niku, kula niku hafal. Dan saya hafalkan memang. Dan saya tanamkan di hati, tidak sekedar hafal, memang saya tanamkan di hati. Alhamdulillahilladzi hamidani nafsi wastakhlasal hamda li nafsi. Nggih, wa radiya bil hamdi syukra. Alhamdulillahilladzi hamida fil kitabi nafsa wastakhlasal hamda li nafsi wa ja'alal hamda dalilan li taati. Kanjeng Nabi nggih ngoten, makanya sampean kalau baca hadis-hadis sahih mesti Kanjeng Nabi kalau pidato niku asna ala Allah bima huwa ahli, mesti pertama muji itu Tuhan. Caranya muji kelihatan isek, ora mek ngantuk, ora mek koyo sampean wiridan ra jelas ujunge. Tapi pas muni warzuqna fa saya gak karu. Nabi itu kalau wiridan, sampean tak warai wiridane Nabi itu ketara kalau tingkat gelora cintanya itu tinggi sekali. Misalnya ngeten, Allahumma rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultani. Allahumma la nuhsi sanaan 'alaika anta kama athnata 'ala nafsi. La ukhsi sanaan 'alaika. Saya tidak bisa, entah berapa harus saya hitung pujian saya kepada engkau. Kama athnata 'ala nafsi. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Langit bumi ku jek cilik. Piye langit ana batese, bumi ana batese. Cek gak trimo Kanjeng Nabi, wa mil umasi tamin saim ba'dum pun beken apa mawon sing jenengan kersane. Paham ya? Artinya tingkat girohnya sadar, wong muji sak beke langit bumi lho cek ngerasa kurang. Cek wa mil umasi tamin saim ba'dum. Lah sampean cara dadi nabi ya paling muji pangeran sak timbol, sak genok. Pancen senenge pas-pasan, Pak. Senenge napa? Pas-pasan. Jadi tingkat spontanitasnya saja menunjukkan bahwa gelora cintanya itu tinggi sekali. Imam Ghazali ini ngoten, saya tuh sering belajar Ihya Khatam. Itu tiap faslun di Ihya itu mesti ada alhamdulillah. Dan itu wis jadab koyo ora sida ngarang, kadang nanti setengah halaman. Jadi misalnya apa ngarang kitab hadis utawa ngarang kitab-kitab fikih bab najis. Oleh nulis pujian ning Allah ku nganti beberapa halaman. Dadi gamane cara Jawane jazab terus akhirnya lupa yo wasik. Coba sampean delok pujian-pujiane Kanjeng Nabi, at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Itu redaksinya at-tahiyat, utai segala kehormatan, at-thayyibat sing suci sing sakral, at-tahiyatut mubarakat sing serba berkah, at-thayyibat sing suci, at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu napa lillah. Lihat cara muji Nabi sampean teng hadis-hadis niku. Misalnya Kanjeng Nabi ngendikan subhanallah bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimat. Maha suci ne Allah adada khalqihi sebanyak makhluknya wa zinata arsyihi padha mek pepaes aras wa midada napa kalimat. Jadi tingkat iseknya itu tinggi. Pamane cara wong lagi kasmaran cinta ku muji mulai ujung rambut sampai ujung kuku. Wa Kanjeng Nabi ambek Allah ngoten. Itu namanya al-wadud, al-wali, sama-sama mencintai. Kalau kita kan boten. Jadi pas muji pangeran ngambek ngantuk, lagi pas kepentingan pribadi warzukna ben terera karuan. Jadi maca alhamdulillah rutinitas. Napa mau rutin? Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin rutinitas lah pas warzukna ku sing pokok. Oh, gento. Oh, pangeran jadi gambar. Paham? Nah, Kanjeng Nabi jelas, cara redaksinya itu kelihatan sekali. Kados Sayyid Zainal Abidin, kados Imam Ghazali itu kelihatan sekali. Iseknya itu kelihatan sekali. Termasuk kalau sing kenang niku donga tentang manakib Syekh Abdul Qadir Jilani. Itu kan ditulis oleh Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Terus diulang menjadi manakib ditulis oleh Syekh Berjanji. Nggih, Syekh sinten? Berjanji. Niku ngambilnya dari Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Ternyata setelah saya cek secara referensi itu kebanyakan doa di situ itu dari doa teks Sayyid Ali Zainal sinten Abidin, putrane Sayyid sinten Husain. Niku nak donga sing kula kenang niku dan kula apal lah menyen kula niku seneng. Aturoka ya Allah tuhillu a'nakan saat ilaika wa bakat ilaika raqiatan wa sajidatan lati. Mannan minka alaiha ya sayyidi la mannan minna alaika.
Jadi setelah beliau cerita, ya Allah, saya tidak pernah melihat Anda, saya tidak pernah terpikir, terbersit sekalipun, sedikit pun tidak pernah terbersit bahwa engkau akan menyiksa orang yang pernah sujud kepada engkau. Tidak pernah terbersit dalam pikiran saya, ya Allah, bahwa engkau akan menyiksa mereka yang pernah rukuk kepada engkau. Raki'atan wa sajidatan ilaih. Bukan berarti rukuknya kita ini diterima engkau, tidak ya Allah. Bukan berarti rukuk kita benar, tidak ya Allah. Karena kita yakin, karena itu rahmat engkau. Laman nan minka alaika ya sayyidi walakin manan minka alaina ya sayyidi. Jadi bukan karena yakin ibadah kita yang benar ya Allah, tapi saya yakin engkau pasti maha pemurah. Jadi kata sepuluh ini yakin, yakin kalau ibadah saya diterima, bukan karena ibadah saya benar ya Allah, tapi karena saya yakin engkau itu pemaaf, engkau itu maha penerima. Jadi iseknya itu luar. Wah itu kan luar biasa. Jadi kalau nunggu saat ini gitu, apa mana wis tuwa. Kalau nunggu ngerasa tuwa, becek nama ngerasa tuwa. Mergo kuliner ngambil ilmu tuwa. Jadi saya itu nyaman dengan wiridan-wiridan sing tingkat iseknya itu tinggi, paham ya? Tingkat iseknya tinggi. Jadi alhamdulillah sing wakeh kok dongane sak kadare. Kalau ada diwari wiridan sing alhamdulillah sederhana dongane pirang-pirang wae. Iki swasta, cara tingkat waline mesti swasta. Cara klasemen paling papan bawah. Kok redaksine wis ketara, semi materialistik, paham ya? Ketara. Kula niteni aromane, aurane menapa? Mun kelas-kelas. Wah, anak kelas-kelas saya Zainal Abidin ketara banget. Aturoka ya Allah tuhillu anakan saat ilaika wa bakat ilaika raqiatan wa sajidatan ladika. Itu kan terus kemudian yang dipakai di doa manakib itu. Yang dipakai di doa apa? Ya Allah, saya itu tidak pernah terbersit melihat engkau mentolo nyiksa tiyang sing nate sujud teng jenengan, nate rukuk teng jenengan. Bukan berarti mereka berhak mendapatkan itu ya Allah. Karena mereka ngamal rukuk sujud boten. Karena rahmat engkau ya Allah. Lamanan minka alika ya si, lamanan minka alika ya sidi, walakin manan minka alena ya sayyidi. Ya kan Nabi kalau ngendikan sampean sekarang ya perhatikan ini ben sampean nggih kenangan kula. Ndak ada doa istighfar yang berdasar karena kita bersopan saat istighfar. Nggak ada doa kita isti'anah karena kita bersopan saat isti'anah. Misalnya kita istighfar, kita mantep di sepuro bukan karena istighfar kita benar. Rabbi fir warham. Kenapa? Wa anta khairul ghafirin. Gusti jenengan nyepuro kula. Mergo jenengan zat yang paling pinter nyepuro. Rabbi fir warham wa anta khairur rahim. Nah itu kan artinya apa? Saya sebagai ahli Quran sadar betul bahwa dongane Sayyid Zainal Abidin itu berdasar kriteria Quran. Ya Allah kula sepuro. Mergo jaluk sepuro kula bener ndak begitu, tapi kula sepuro mergo jenengan zat sing pinter nyepuro. Kula welasi mergo jenengan khairur rahimin. Paham ya? Paling pinter ning rahmat. Artinya Rabbi fir warham bukan karena kita benar, tapi wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafir. Masalah rezeki juga gitu, bukan karena kita pantas sugih gitu atau pantas mendapatkan itu, wa anta khairur rezeki. Lah itu hebatnya Imam. Lah itu kemudian beliau dikemas dalam doa-doa pribadi beliau, termasuk aturaka tuhillu a'naqon saat ilaika wa bakat ilaika raqi atau wasajidatan ladai. Manan minka alaika ya sayyidi, la manan minna alaika. Bukan keharusan karena saya berhak menuntut engkau ya Allah, tapi engkaulah zat yang terbaik yang mewajibkan pada diri engkau untuk berbuat baik. Iku podo mbek Quran kataba ala nafsihir rahmah, karena dari awal Allah majibno dzate piyambak untuk selalu berbuat rahmat. Kataba ala nafsihir rahmah. Mana juga geman sampean ibadah gak pede. Mumpun anut kula. Ora anut macam-macam ora jelas referensine. Tapi gak sopan. Ya sopan sing pede. Kowe dolan ning wong tua mantep dikei dhuwit, ambek mamang wong tua aku lagi medhit ta ora iku sopan ndi? Sopan sing mantep to. Nggih bener. Sopan sing mantep apa sopan sing mamang? Sopan sing mantep. Kowe mamang artinya kan gak yakin wong tuamu lomo to. Paham? Mulane Nabi Zakaria anak donga niku Rabbi habli wa inni khiftul mawaliya mi warai wa kanat imraati akhiran fa habli min ladunka nama waliya. Alasane donga apa? Wong ndekne wis tuwek, bojone mandul tetep donga njuk anak. Alasane sederhana. Walam akum bidu'aika rabbi saqiya. Saya ndak punya kenangan mbek jenengan nak donga terus ora makbul, gak ada kenangan. Akeh kenangan kula selalu baik. Selalu makbul. Walam akum bidu'aika rabbi napa? Saking. Tapi nggih ngoten tiang-tiang semono ngoten niku delalah ora kaken pejalukan. Kados kula niku setahun donga pisan ra mesti. Ya kula agar donga niku nggih
Gusti urip kula ditakdir saged ngurmat Quran mboten nate kula ndonga njuk dhuwit kula ndonga njuk haji pun mboten nate soal pangeran akhire ndadekno kula nate temekan Madinah wak urusane pangeran lala makome mun ngoten niku malah manan mingka alaika walakin manan mingka alaina tadi wah itu luar biasa tingkat iseknya itu napa isek walladzina amanu asyaddu hubbal tingkat iseknya itu tinggi yang Kanjeng Nabi pada kapundhut niku lafaz yang terakhir karena beliau seorang tokoh beliau sempat ngendikan ummati an-nisa as-salat napa as-salat sebagai khas tokoh beliau memang memperhatikan nasib perempuan nasib salat dan nasib umum tapi lafaz terakhir yang didengar Aisyah sing min ajiji sodrih dari gelora dadane sinten Kanjeng Nabi ternyata mau Allahumma ar-rafiqal a'la Allahumma ar-rafiqal a'la ya Allah engkau teman terbaik teman tertinggi rafiq maknane kanca terus jari Aisyah Fatimah sak bala-balane sing nunggone Kanjeng Nabi idzan layah taruna Nabi serat tertarik begitu jadi lho niku riwayat hadis sahih idzan layah taruna wah nak ngene ya jelas milih berangkat lho itu kan luar biasa ternyata Nabi tidak ngeluh sama sekali malah bangga kelihatan berseri-seri berbinar-binar ke Allahumma ar-rafiqal a'la terus do miris putus asa wis Aisyah CS pas muni Anisa umati kan kesane cek Nabi cek buta urip lah ape dakwah meneh mbok piye ngono pokoke kesane cek jebule terakhir ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la rafiq maknane kanca sejati ala-ala sing dhuwur intine Kanjeng Nabi milih berteman bergabung dengan Allah terus jare Aisyah idzan layah taruna wah nak ngene wis dadak tenan gak milih kita ini sudah menarik gak napa ra kaya kowe mati ndi putuku ndi anakku bengak-bengok oh ape cerita Tegal Penceng gegere ra karuan ape nerangno sapi kuru kok gegere nganti ape matek digawa ape nerangno posisi sapi kuru wae sapa ndul urip Islam mulai bayi kok ora happy ending oh Islam mulai bayi kok ora happy napa ape mati geger ngundang anak putu perkara nerangno sawah Penceng ambek wedhusku sopo alafu ingkang akeh nyepurane ar-rauf ingkang welas malikul mulki tur dadi rajane raja dzul jalali kang dikagungan wal ikram al-muqsitu jami al-muqsit ingkang adil al-jami ingkang komplit al-ghaniyu ingkang sugih al-muni ingkang nyugihno al-mani ingkang napa ingkang jaga ad-daru ingkang maring bahaya an-nafi ingkang maringi manfaat an-nuru ingkang dadi cahaya al-hadi ingkang penunjuk al-badi ingkang agung ingkang indah al-baqi ingkang abadi al-waris ingkang marisi dunya ar-rasyid ingkang rasyid sing bener as-sabur ingkang akeh sabar rautibit qala ta'ala wa la tajralan aja banter-banter sira fi salatika kelawan donga sira dikira atika tekse kelan wacanan sira fiha ing dalam salat fayasma'u mongko krungu ing sira sapa al-musyrikun fayasubu mongko misai sapa musyrikun ka ing sira wa yasubulan misai sapa musyrikun al-qur'ana ing Qur'an wa manan wong anzalau kang nurono sapa manhu ing Qur'an walatu khofit lan aja london sira itu sira london sira biakan salat yang tafi supaya ngalaman manfaat sapa asabuka sapa kanca-kanca sira wa tahilan gawe yo sedengan sira iksit tegese sedengan sira bena dalika antarane lon lan banter bena dalikal jahri wal mukhafa antarane banter lan nonton sabilan ing dalan torikon ing dalan wasaton ingkang tengah-tengah wa kulan ngucap sira ngene alhamdulillah tes kabehane puji kulilahi kagungan Allah dirupane dalam ya takhid kang ora ngalap sapa ladi walad dan ing anak walakum nakun lan ora ana iku laru kediladi sapa syarikun sapa mitra sapa sekutonan fil mulki ing dalam kerajaan fil uluhiyah tegese ing dalam kepangeranan walam yakun lan ora ana iku lahu kedue sapa Allah iku lahu kedue Allah sapa waliyin sapa penolong yang suruh kang nulung sapa wali ing Allah minadzuli krana kehinaan Allah ora butuh pertolongan dari kehinaan mergo Allah mulya terus elam yadillah tegese ora ina sapa Allah fa tahta mongko butuh sapa Allah ila nasirin maling penolong ora ngarah wa kabirhu takbira lan maca takbir sira takbiran lan takbir tenan azimhu tegese ngegungno sira ing Allah azmatan kelawan keagungan tamatan kang sempurna aniti khodil waladi sang ngalap anak wasyariki lan mitra sekutonan badul yang kehinaan wa kulimalan sekabiane perkara layaliku kang ora patut apa magi lan Allah taala wa tartibul hamdi te ngurutno pujian ala dalika ing atase mengkono-mengkono kabeh kulit dalalati krana nunjuk ala ana ing atase satune apa iku al mustahiqu sing hakiki jamil mahamidi manes kabehane pira-pira pujian likamali dzatihi krana sempurna dzati Allah taala wa tafarrudihi lan keesaane Allah fi sifati ing dalam pira-pira sifat Allah taala
Rawang riwayat sapa al-Imam Ahmad fi Musnadi an Mu'ad al-Juhani an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana iku ayatul izzi ayat keagungan iku alhamdulillahilladzi lam yattakhidz walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min dzurri wa kabbuhu takbira ya akhir wa alam. Allahu akbar.